kowe rasa. Aduh. Aku sendiri, Pak. Kowe lagi duwe gawe mlebu bangun desa dirampungke. Mengko nek bapak kenapa-napa ning kayangan, sapa sing tanggung jawab? Bapak ora ana, gareng ora ana, besok ora ana. Aku kancane sapa, Pak? Jare aku ben gek mati. Kok tok tangisi? Bapak urung ninggal wasiat kok. Cap jempol. Tanah sekian kasihkan Bagong, ngono aku tenang. Sunan. Aku sing nglakoke melu jengkel. Oh dadi tekon kok kaya ngono. Welo. Ayo ngki apa perlune to? Ya engkong aku tak cap jempol, cap jempol ning matamu. Ayo nesu ora jawaban kuwi. Kakang Ismaya ndadosaken kejut raos sing manahipun ingkang rayipun Manik Maya dene kraos batos kula tinimbalan dening Kakang Ismaya wonten ing papan mriki. Kakang Semar, guru padha rajo sak praptamu. Pangestunipun Kiai Semar wilujeng ning sambikala Kakang. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Pangestuku tampan ana ya Manik Maya. Kula pundhinggo jimat paripet dayan ana ing kasantosan. Iki wae, Pak. Iya. Ayo iki Bathara Guru. Kok ora nggo buku? Bathara Guru Dewa goblok ora. Ngaturno bekti. Bathara Guru. Kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Bathara Guru. Iya. Ulun tampa. Pangestu ulun tanpa nono. Jenenge ulun apa Bathara Guru, Pak? Hah? Jenenge ulun apa Bathara Guru? Ha kok ulun piye? Aku ngaturke bekti kok ulun tampa. Pangestu ulun tanpa nono. Engko gawe ganti jenenge. Iki muni ulun ki. Ulun ki nek basa kadewatan aku. Tak tonyo modar kowe. Kowe barang ulun, ngono apa piye maksude? Ora, ulune aku gareng kae nek nyebut awake dhewe ya ulun. Oh ya wis paham aku paham wis. Nggih. Ulun tampi Bu Kulun. Kok ulun iki aku barang berarti ya ulun to. Nek kowe ya kowe. Kuwi basane dewa kok. Wah iki engko suwe lho terus iki engko nek ora digenahke Bagong iki cah ora paham. Pangestunipun Bu Kulun kula tampi bekti kula kunjung ya Bu Kulun. Iya Bagong ulun nampa karya bombong tias ulun ora liwat. Nggon ulun prapta ning dusun Pringapus sayekti nampa wisiking Kiai Ismaya. Nun inggih Bu Kulun. Bu Kulun bekti kula kunjung. Iya ya nula garing ulun nampa. Bu Kulun bekti kula kunjung. Iya ya Petruk ulun nampa. Pangestu ulun tanpa nono nula garing Petruk. Nun inggih sangat anggen kawuli. Nun inggih sangat anggen kalau didatosaken jimat Bu Kulun. Kakang Semar, piye? Wonten menapa dene jeneng ngandika Kakang nimbali dhateng ing rayi? Menapa badhe wonten dawuh saking Kakang Ismaya? Sing dat gedhe atimu ya Guru. Aku njaluk ngapura. Anane aku ngrawuhake kowe iki jalaran aku nampa pamutahe anakku Bagong. Ingkang nyuwun supaya kowe dirawuhake ning padukan Pringapus kene wondene wigatene apa Bagong ben matur dhewe. Mengko aku ndak kleru. Wis tole matura. Bu Kulun Bathara Guru wis rawuh eneng kene ndang cekat-ceket aturna apa wigatine. Bagong, dalem Bu Kulun. Ana wigati apa dene kita nyuwun tulung kelawan wong atuwa kita ngrawuhake peran panjenengan ulun. Sepisan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjung nggih Bu Kulun. Iya Bagong ulun tampa. Angka kalih anggen kula nyuwun tulung dhateng Bapak Semar supados ngrawuhaken panjenengan nika istunipun kula menika namung kepengin nuruti dhateng pikajengan kula. Bu Kulun prisa piyambak to? Kula menika dados pengareping para kawula sak padustunan Pringapus mriki papan panggenan kula.
Andilala kula niki kok duwe rencana utawa duwe gegayuhan kepengin bangun padusunan Pringapus. Iya. Nanging nalika semanten kula pikantuk sasmitaning gaib ingkang dumeling wonten ing Karna bilin padusunan kula menika badhe reja mulya ayom ayom tata titi tentrem gemah ripah loh jinawi ya lahir ya batin waton dusun kula menika nuwun sewu mbetahaken tumbal. Tumbali apa Bagong? Ngendikanipun dewa ingkang sampun paring wisik dhateng kula, tumbalipun menika mboten saes namung kejawi setunggal, pelem pertangga jiwa, jambu diponirmala. Ngendikane Bapak pukulan sing nandur. Ulun ora nandur nang wis tukul dhewe. Oh liar. Iya. Tumbuhan liar. Ngendikanipun menika dados dharanipun para dewa. Iya Bagong dadi daraning para dewa mula dewa ora dahar saklianing pelan pertangga jiwa lan jambu dipunirmala kuwi wis dadi panguripaning para dewa wondene unjukaning para dewa mau winastan tirta amerta ingin dadi jalaran kena lara luput ing pati Bagong. Wah lah nek ngoten nyata. Iya. Lah gandeng sampun nyata mila kula nyuwun dhateng paduka pukulun kula nyuwun supados samangke paringana wujuding menapa menika jambu dipunirmala kalih pertangga jiwa setunggal-setunggal kemawon badhe kula dadosaken tumbal wonten ing Pringapus mriki upami disade reginipun pinten kula nderek nek mboten disade namung dipun paringaken malah kepasang yogya katujuwe nginu. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan pukulun. Wondene pukulun boten maringaken. Ayo nyuwun pangapunten. Sampeyan ngerti dhewe watake Bagong. Bagong nek ora kelakon sediane aja kok menungso lumrah. Dewa wae kula ora wedi. Arepa tangan sampeyan papat. Nek upama gelut sampeyan mesti urek. Iso nyekeli kula. Nganggo tangan papat ning kula mboten wedi. Nun ngapunten lho kula kan ngomongane anake Semar sing ragil niku kaya ngenten iki sak penake dhewe. Iya ora dadi apa Bagong. Nggih, mula panjenengan ratri menggale. Marike pelempertangga jiwa, menapa jambu dipunimala siji-siji, napa kula nuwun sewu, ana dewa tak bondo teng mriki. Waduh, saiki iki mendem apa ya? Dewa kok ditantangi lho, Tru. Boyo wis ben jenengane Bagong nek omong sak pinake dhewe kok ora tau dipikir ngono nek kedadian rak mindur sambat ro bapak. Bagong iki rak ming kaya ngono kuwi. Ngaten mawon lan trim paring dawuh. Bung ilahing. Kok malah janturan? Ora janturan iki sebutaning dewa Bagong. Nggih, kepripun? Yen kita nyuwun pelempertangga jiwa jambu dipunirmala Bagong, gandeng kita kuwi anake Kakang Ismaya. Mula ulun tentu maringake. Asli? Iya, tenan. Yakin? Iya. Kula mboten pengin lho nek namung tinggal janji tok. Ora Bagong bakal ndak paringake. Saestu? Iya, Bagong nanging ana syarate. Syarate napa? Bagong, nun. Ulun kuwi susah. Sebabe ulun kuwi pendak-pendak sumurup karang wong tuamu. Ulun ki rumangsa sedih ati ulun. Lho, sebabe napa? Wong sak jagat ki padha nyembah kelawan ulun. Kabeh padha manembah kelawan Manikmaya. Ya Bathara Guru. Nanging ana siji titah ing ora gelem nyembah kelawan panjenengan ulun. Ora gelem tata krama kelawan panjenengan ulun. Ulun isin pendak-pendak dimidhangetake sarta dipiarsake dening wong akeh. Sinten mbokul? Wong sing kurang tata niku mang paring pangandikan. Mengke kula ajare. Wong karo Bathara Guru kok ora ngerti tata krama, wong menungsa ora ngerti unggah-ungguh. Mangendika opo kula? Ulun kepengin. Kepengin apa? Pelem ora Bagong. Ulun kepengin titah kuwi mengku nyembah kelawan panjenengan ulun lan nglakoni tata krama selama ing titah liyane. Sinten titah menika? Ulun tak matur kelawan Kakang Ismaya. Nggih, mengke nggih bapak nggih ben melu goleki. Kakang Ismaya, piye?
kulon badhe nyuwun priksa menapa kakang Isma ya menika tresna kaliyan Bagong. Weh, sak durunge gareng karo Petruk, kuwi dadi anakku sak temene anakku sing mbarep iki Bagong. Wong iki dumadi ingkang sepisanan. Mula tresnaku karo Bagong iki ya lahir batin tenan, ora sembrono. Menawi panjenengan lahir batin tresna kan pun Bagong, tegesipun kakang Semar sagah nindakaken menapa kemawon kagem Bagong. Mesti wae gelem wong iki anakku sing tak tresnani. Selagine ngrawuhke kowe wae aku wani mergo dijaluki karo Bagong. Nek ora tresno tangeh aku bakal ngrawuhake kowe ana ing padusunan kene. Menawi ngaten kula nyuwun. Kowe nyuwun apa Bathara Guru? Kula nyuwun pelemertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala kula paringaken dhateng Bagong mboten namung setunggal. Nanging pinten kabetanipun Bagong badhe kula aturaken nanging setunggal syaratipun. Syarate apa? Kakang Semar, Kakang Ismaya kedah nyembah, kedah tata krama kaliyan ingkang rayipun Manikmaya. Kakang Semar, kowe kok ucul klambi iki ngopo? Kok ming katokan training? Sik, Pak, sabar, Pak. Bareng Bathara Guru muni ngono kok matratap atiku. Hei Kakang Semar, syaratte Kakang Ismaya kudu nyembah karo Bathara Guru, kudu tata krama karo Bathara Guru. Mula aku terus ganti salin sandangan warok. Karepmu piye? Guys, ngene iki nek menjak gelut aku ora wedi karo sapa-sapa. Bagong nek pancen kuwi syaratte aku tak nyembah Bathara Guru, aku tak tata krama karo Bathara Guru. Aja! Pak! Kowe bapakku kowe. Nek bapak dipaksa nyembah karo wong sing ora wajib mbok sembah, aku ora ikhlas. Aja sayang. Iya. Aja, Pak. Nek ora kowe arep ngopo? Wis iki tak uruse, ora sampe melu-melu. Aku ora nganggo pelempertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Nek Bathara Guru ora maringake ora masalah. Kowe ngerti to, aku bekas maling. Iya. Pak colong pelempertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Aja kuwatir, ora mung siji, tak bedhol sakwite. Bathara Guru. Lho. Bagong kok ora tata krama karo panjenengan ulun. Mergo tembung sampean sekelimah ning nyocok teng ati. Nyocok teng rasa. Iki bapak kula. Bapak kula niku wong terhormat. Bapak kula niku nek nang terminal we dundang den karo kere ya, Pak. Heeh. Lah kok dadi sampean ngunekke bapak ana syaratte. Ning Semar kudu nyembah, kudu tata krama karo Bathara Guru. Sampean niku dumadi saka Kuninge, Ndok. Ngono. Putihane bapak kulite siwataga. Sampeyan iku tiba nom. Ora ana sing enom kok duwe niat sing tuwa kon nyembah, sing tuwa kon tata krama. Dewa macam apa kok nek kaya ngono kuwi? Gong ora kurang ajar. Kowe cerewet meneng wae. Ora usah nek wedi rasa melu-melu. Gong, aku mung ngelekke. Petruk bali ana. Lho kok bali piye to? Cah jirik ora. Meng karo Bathara Guru wedi dumedhe tangane papat. Nek tinju terus sarunge papan nopo piye? Aku ora wedi aku nggo sarunge kabeh banget. Ana sing tak plembungke bareng. Bagong pancen lambene sak penake dhewe. Lah kok dadi kita malah getak-getak karo panjenengan ulun. Mergo kowe ora tata krama ru. Lho. Iki Ismaya, kowe Manikmaya, Teja Mayane Togok. Arepa sampean iku dadi dewane para dewa. Ning kudune kowe iki ngajani karo bapak. Ana perkara pelempertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala kok bapak kudu nyembah karo kowe. Ora iso. Ora mungkin aku sing ora ikhlas. Bapak gelem ning anake sing ora ikhlas. Yen ngono kita wani karo panjenengan ulun. Lho piye ta iki? Wis ganti training e padake ra wani. Iki siap nek ping kon gelut. Arep kowe nggawa dewa-dewa. Triamin matakno wong. Triamin iki sinden. Apa? Tridasa Watanawa. Wah, ndek Tridasa Watanawa. Aku ora wedi. Apa anggemu aku wedi kon jajal malah tak pamer karo wong padusunan pring apus. Nek dukuwe ora mung karo menungso, karo dewae wani.
waduh arep ngleleng kareng. Cerewet ngopo ya bani kok. Ngopo to kok nundung aku terus ngomong, "Kowe lambene elek." Ana wong arep tampil dadi seri kok. Kowe kok senengane ngono gegol-goli. Kakang Semar kados pundi? Aku tak lepas sak perkara iki wis kono. Perkaramu karo Bagong. Lah wong niatmu ya ora apik. Kowe ora nganggep aku ki kakang. Najan aku wis urip ana ing alam padang ning nggonmu duwe rasa gething keburu sengit karo Semar. Isih mbok ndem ning atimu. Mula nek nganti kowe diwaneni anakku ae suwi pitukane. Wong nyatane aku ki ya dewa. Aku ya duwe kewajiban tumrap lempertangga jiwa jambu diponirmala. Aku rung tau mangan siji wae rung tau ngrasake. Anakku meng-meng ngrasake kok syarate wong tuwa kudu dilat telapakmu ki. Kowe iki ndek nalar apa ora? Nganggo pikiran omong. Ora sak penake dhewe. Sirahe dikaki mas-masan kaya ngono kok. Uteke ra jalan. Wah, kok dadi kaya ento. Wong kok pikir, "Wes, kowe meneng ae iki skriwihan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan tak adepane rek." Nek nganti Bathara Guru nesu, pedusunan kene dilebur, ora masalah. Ora masalah, aku mati nang dusunku sebagai kusuma bangsa, mbelani bumi kelahiranku. Arom jenengku dikenang sepanjang masa. Ora kaya kowe. Kadus kok jagake mengono genduran terus. Apa ana wong ngecapke gawe KTP ditarik 100 iki cuma model dia ora tahu. Ora wae. Wae aku ngerti sambate masyarakatmu. Mula kowe iki ora bakal ditresnani. Ya wis ben anane ora ngono ya ora entuk duwe. Lah, kuwi gene yo. Wis saiki muni yo. Wis saiki kersane pripun? Kita wani karo panjenengan lho. Sing tak wedeni awakmu. Bagong, kita wani karo para Jawata ditenono. Ulun metu saka ing padukuhan, mlumpukake para dewa. Ulun dawuh lamun pringapus kene bakal tak lebur. Ora bakal ana titah ing urip ana ing pringapus. Lah, kuwi apa ora jahat kaya ngono kuwi? Wis saiki aku tak takon, kawulaku salah apa coba? Ora salah, sing salah ki Bagong. Nek arep mateni mateni ana Bagong. Nek arep lebur lebur ana Bagong, ora lebur masyarakatku. Masyarakatku sing ora salah. Hah? Kok ngono kok dadekke dewane para dewa? Kok ngono kok dadekke petinggi ana ing Suralaya? Model apa kowe? Kowe iki nek upama uripe ning jagat, kowe iki dadi petinggi ning donya, aku wis nglumpukke masa tak kon demo kowe. Ora peduli aku. Aja ngembe karo wong kaya ngene iki. Arep piye? Arep lebur pring apus ora ning kene papane wong Bandayuda. Kenteng. Kenteng apa, Pak? Kenteng apa? Wong ora iso tantangan kok. Kenteng kawat blabar waja. Kenteng kawat blabar. Blabar waja. Lena dai ora pinter ing blabar. Kenteng kawat blabar waja. Neng ngono dititani. Kowe apa aku sing iso unggul yudane? Wila dalah metu njaba Bagong. Hah? Metu njaba. Iki dewa orang mulang sing ngapik ya kaya ngene iki. Nek wis ijab, nek wis resmi aja tokke njaba. Bales malah. Sirahe dituthuki gitek ora. Sampeyan ae dhewe. Ayo, sampeyan metu tak tututi Bathara Guru. Saiki aku tak takon, balamu ya apa? Kekuatanmu ya apa? Bathara Guru kok tok tantang? Mangkel kok. Nek ming mangkele rak ya iso dipeper to. Wong ki nek kuwi ngujo mangkel, kuwi bakale ora becik. Apa-apa sing arep ditindakake dipikir tuna lan batine digelar, digulung. Njuk ngapa? Bathara Guru kae dewa. Wis ngerti?
Sing ngomong kaya tukang sumur ya sapa? Ning kae digdaya. Aku ora wedi karo adidayan, Pak. Aku ora wedi karo kekuatan. Jaman saiki kok ngen anu ngandhake kekuatan kadidayan. Nonsense. Wah. Ora ana ta iki sing dienggo kekuatan ki mung otot karo tenaga. Oh, tenan. Namune Bathara Guru ki ora terdas gegaman. Arene bendone ndiase. Ora ana wong saiki ora terdas gegaman iki. Wong saiki iki kulit empuk-empuk. Balunge iki getas-getas mir. Samange nek wong biyen aku percaya mergo sithik-sithik nglakoni tapa, tapa sing ora sengaja, mlaku adoh mergo ora ana kendaraan. Ngelih mergo sandang pangan larang. Kuwi dadi tapane wong biyen. Mula wong biyen ki ampuh-ampuh. Wong saiki kok muni ampuh, ora mangan sedina sambate ngaruwara. Kon mlaku kowe ora gelem ming tuku rokok ning arep omahe numpak kendaraan. Ampuhe nggo napa aku tak takon. Bener ngono ya omongane ya cocok kok ya. Wong saiki ki angel nek kon prihatin mlaku kene kono ae. Yo numpak motor wae. Yo mpit aku boncengke. Nah. Kon tapa saka ngendi? Heeh. Wis coba. Bathara Guru ae muni ampuh. Jajan kok adepane. Wah, pancen kowe iki ngeyel. Ora mung karo Bathara Guru, karo kowe tak ayeli kok. Kok meneh Bathara Guru? Ning tandang ana dhewe lho. Bapak ora melu-melu. Bapak lenggah sing sekeca. Mantumu wis gaweke teh. Heeh. Wis tak gelarke karpet. Oh iya. Lenggah sing kepenak ngunjuk. Udut. Iya, iya. Anggere udut sing filter tak cocok. Sing filter tak cocok aku. Oh, sing kretek. Oh iya, iya. Sing wis kuning-kuning. Lagu nyimpen 7 tahunan, Pak. Udut marahi mendem kok ditawake. Aku ya ora melu-melu lho, Gong. Aku wedi karo Dewa. Ora usah melu-melu, tanganmu tekle, sikilmu becik. Matamu kira. Nek kon perang bakale ora bakal trampil. Aku melu ora, Gong. Manut kowe. Kowe tresno ora karo aku? Nek kowe tresno karo aku, ya ngewangi aku. Nek ora tresno ya ora sah, ora masalah, Tru. Aku ijene wani. Aku mati ning dusunku. Aku bangga, Tru. Nah, aku ora bakal apa gelo. Aku bangga mergo aku ndepani memperjuangkan nasib masyarakatku. Oh ngono. Ora mung doteng pelirik. Eh sono, Pak, ngunjuk edang. Eh iya. Halo, nek jowo. Iya. Ora mlebu kamarku lho, Pak. Eh ora, ora. Mantumu lagi bubuk. Ora. Kok jejeri. Kok alasane kowe arep tilik putu, ayo silakan. ora. Aku neng arep TV. Weh, ana apa, Pak? Ana. Iki kotakan iki apa iki? Oh, udu kuwi. Padake TV ora. Ora duwe to, Kang. Makane aku ketinggalan berita. Reng arep perang ora? Ora. Ngaso. Iya. Wah, dipenake aku. Oh, kakangku sing tak tresnani. Bentuke kaya ngono. Angel golek kakang bentuke kaya ngono awake ting cethuke. Gandem watu sirahmu mutar. Dar, iya. Ora rebutan. Heeh. Gareng pisan sok rebuti ngene bapak. Reng ngene bapak ora direbuti lho, Bang. Ora. Mangan sakanane. Iya. Segane ndi, Bagong? Ayo kuwi mung sak gegem kuwi. Didom sing adil. Dio kaile mamah ora wareg. Aku ngrasake kowe iki arep guyu e, Kang. Mamah kerep kok njur. Lha nek dadi jenang nang cangkem lajur kae terus dadi dilek rak suwi. Truk ora ora, Truk? Ora. Kowe lha dene iki do tegel karo aku tenan, Rey. Aku ora ora ndek masalah karo Bathara Guru, aku wedi nek karo Dewa. Ana ngasu kono? Heeh. Nang mburi dhewe? Wo. Mburi omah dituku wae, Kang. Oh, wis. Ya syukur nek gue mburi omahmu sarian ya, Gong. Ah iya. Turu aku no. Gua tempat gue. Mburi omah nah. Mburi omah sarian kok nuku. Mah. Wonten dawa. Waduh, Bagong nyeluk bojone mah. Jenenge Gimah. Oh. Kae
Bapak diladeni Mas karo wong loro diladeni ya. Nggih. Aku arep anu nyuwun pamit mangkat perang. Ngatos-atos. Kabar. Ya, heeh. Boke sabut dipun sebak sik sae-sae. Rasa nangis. Gaya wae. Dumeh akeh wong. Aku masuk angin wis tok. Golekke MC Sripah kok. Bareng aku arep perang kowe. Nangis. Saboten boten-boten kula tresno kali. Kang Mas Bagong pujak-pujakna wae unggul juritku. Nggih, katos satun. Oh ya. Nggih. Gon cangkem kok gon irung. Kisbe kok gon irung. Katos atus, Mas. Wae minggir sik, nggih ngestaken dawuh. Ku ndak salah. Salah nopo? Aku iki nek ngambung sok salah e. Ku nek salah kowe, ayo. Monggo aku iki nek ngambung salah terus mesti sing apik salah e. Pun wong salah maksud sampean ngoten niku. Wis sah rewel. Sayangi anake ya. Nggih. Nek Mas Sedo pripun? Wong urip sing dintani apa? Antri modar. Wis. Dadi nek perkara aku mati saka tangane Becara Guru berarti takdirku, kodratku mati saka tangane Becara Guru. Wis, rampung lelakonku le urip ning alam padang. Nggih. Kuncen ana digedhong ana, nek wis titik wancine arep nang ndi meneh? Nggih. Wis meng ngono kuwi etungane wong urip. Ora sasa dadak werna-werna. Nggih. Arep muni di tambah ana nganti ngentekke dhuwit pirang-pirang nek swancine sowan-sowan. Nggih. Wis ngono? Nggih, Pak. Wis tak kedhap. Pak, apa? Jabat tangan sing terakhir, Pak. Oh, berarti kowe muja-muja aku mati. Mboten, Mbok menawa. Heeh. Kok kali sampeyan iku ngabek di. Wis rotamu banter lho. Nanti dangkalku ilang kok. Cici. Wis ya? Nggih. Aku jane ya semedhot ning piye meneh larang yo jeneng. Kewajiban nek ora ngene masyarakat aku ora maju. Nggih. Nggih, Mas ngatosaken ya. Ya wis. Wis kana gerono. Nggih. Hei hei hei. Wonten napa? Kok kayane aku ora lila. Mboten lila pripun? Aku mati mesti kowe kok kake uang mesti mbok. Mangane dikake tak sungse kana wis turanku. Nggih. Ngatos-atos. Ya mesmu ya, Mang. Inggih ngatos-atos. Cara guru. Ayo. Rupak wani, jembar wani, legane ati ora bakal aku mundur sejangkah. Dene Paduka Adi Pramesti Bathara Guru teka ngawe sangganing para wadya bala Durandara. Ing raka isih dipangdal-dal pun Narada cemadhong dawuh. Piye kulon kula cemadhong dawuh? Rama kulon kula cemadhong dawuh.
Rama Bukulun kula cumadhong dawuh, Rama Bukulun kula cumadhong dawuh ingkang putra pun Yama Dipati. Kakang Radu, Kakang Resi Kanika putra, punapi? Dinten sak mangke badhe ketekan sedyanipun ingkang rayipun Manik Maya. Leripun menapa paduka paring dawuh kemekaten, Kakang Rada, punapi, Di? Kula menika rumangsa kagul. Kula menika rumangsa getun. Dening atasipun kula menika dados nalindranipun para dewa. Sedaya titah samya sumuyut nungkul dhateng pangraipun Manik Maya. Sedaya titah samya nyembah dhateng pun Bathara Guru. Namung emanipun wonten setunggaling titah ingkang wantun malang kadhak. Mboten purun nyembah tuwin, mboten purun tata krama kaliyan diwaning para dewa. Sinten titah ingkang wantun mboten kirang ing tata krami mboten purun nyembah dhateng paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Mboten sanes kejawi namung Kakang Ismaya, inggih Kakang Semar. Mila dinten sak mangke panjangka kula badhe kasembadan, mboten wonten titah ingkang badhe wantun kelawan ingkang rayipun Jatimurti. Nadyan Kakang Semar kula kinten sak mangke badhe sumuyut nungkul dhateng pangraipun inggih menika pun Jagat Giri Pratingkah ingkang rayi. Ketitik sak mangke wonten srana anggen kula badhe damel srana Kakang Ismaya nyembah dhateng ingkang rayipun Manik Maya. Ah, ala perkencong warudaya. Pak papong Bu Bolong kali cedhe sapa sing gawe kula nuwun sewu lho, Di. Panjenengan menika leres dados dewaning para dewa. Panjenengan menika dados nalendraning para dewa. Namung nuwun sewu. Ingkang langkung sepuh kalang paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika ugi wonten inggih menika setunggal Kakang Semar angka kali Kakang Tejomaya. Lare utawi titah kali menika dipun menangaken mboten ngaturaken sembahyang Adi Pramesti Bathara Guru. Nanging kula kedahipun nenget kula menika nalindranipun para dewa. Nuwun sewu. Nadan panjenengan menika nalindraning para dewa. Nanging panjenengan menika menawi dipun petang babakan yuswa langkung taruna tinimbang Kakang Ismaya. Nanging tetep derajatipun nginggil kula tinimbang Kakang Semar. Kakang Semar menika namung derajate ngaceplik, menika namung batur, menika namung titah. Menika namung panakawan teko mboten ngaturaken sembah kelawan ingkang rayi. Tur langkung-langkung Kakang Rada kula menika kagul kogelan manah kula kalian Kakang Semar. Dipun sababaken Kakang Ismaya menika ingkang tansah bebujuk dhateng kathahing titah supados mboten nyembah dhateng ingkang rayipun Manik Maya nanging nyembah dhateng panguwasane Gusti Ngemahanasa. Kula kinten menika tumrap kula klentu. Ah, mangrimiyen sampun ngantos kesesa. Klentunipun wonten pundi? Jalaran ingkang dados nalindraipun para dewa menika kula inggih namung nuwun sewu. Panjenengan menika ugi titahing Gusti Karya Jagat. Sampun ngantos panjenengan menika lajeng kawawagen babakan derajat pangkat lho, Di. Rumaos panjenengan menika dados nalindranipun para dewa tumuntun para titah kedah nyembah lan panjenengan. Mboten. Panjenengan menika dipun paringi pakaryan dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah utawi Sang Jagat Tunggal. Menika supados nitip priksa dhateng mobah musi ing titah. Sampun ngantos panjenengan menika dados dewaning para dewa tumuli sedaya titah nyembah dhateng panjenengan. Mboten menika lepat. Kakang Rada, punapi? Mugian dados ing kawuringan dinten sak mangke Bagong nyuwun pelempertangga jiwa jambu dipunirmula. Badhe kula paringi wonten saratipun. Saratipun menapa? Saratipun Kakang Semar kedah nyembah kalian Manik Maya. Dumunten lajeng kedadosanipun kula dipun wangsuli dening pun Bagong. Malah Bagong sajaipun boten narimaaken menawi tiyang sepipun kedah nyembah kalian pun Manik Maya ingkang rayi Kakang Rada. Bener Bagong menika. Menika bener Bagong. Mergi menapa? Bagong menika anakipun Semar. Nek wong tuane dicecamah, menika sinten ingkang mentala? Mboten badhe mentala, Di. Kula nuwun sewu lho. Kula namung leresaken kula mboten badhe membang mambenge parang paduka, ning kula namung leresaken cak-caning sejatosipun. Sedaya ingkang kumelip ingkang rumangkang gedulungan kulit daging, sedaya gedulungan nyawa menika titah-titahing Gusti Kang Maha Karya Loka, Gusti Ing Maha Nasa, Gusti Ing Maha Tunggal. Dados ingkang dipun sembah menika namung Gusti Ing Maha Tunggal. Menawi dewa menika namung utusanipun Gusti supados meratitisake dhateng mobah musi ing para titah. Mboten kok panjenengan menika dados dewaning para dewa kok kabeh titah kok nyembah panjenengan menika mboten saged. Menika lepat. Kakang Rada, punapi? Nah ingaten Kakang Rada mboten sarujuk tuwin mboten matuk kan rumangge kula. Nuwun sewu lho.
menawi bab setunggal menika kula mboten cocok, kula mboten rumojong lan kula mboten condhok. Sabab menawi mangke ngantos Bagong menika wonten kan para Jawata, menika mangke dados jalaran Jawata kewirangan dudi. Malah kula nglempakaken anak-anak kula para dewa menika supados ambesmi papan pernahipun Bagong. Terus pundi? Supados ambesmi papan pernahipun Bagong utawi bali wismanipun Bagong sak kawulanipun badhe kula besmi. Amarga Bagong sampun wani kalian panguwaosipun Jatimurti inggih rayipun Manikmaya. Lah. Oh, lah ngoten to? Inggih, Kakang Rada. Lah nggih sampun lagi ngatur sumangga. Namung kula nun sewu kula ngaturaken tunggak waru godhong dadap tegesipun kula mboten melu-melu mboten melu garap. Nek ana bobol boroteng lakon, nek wonten kesandung kesripet ing laku kula mboten garap perkawis menika monggo kula semanggaken Adi Prasi Bathara Guru. Lho, Kakang Rada menika pujangganing kayangan. Leres menika kami tuaning kayangan. Kula menika Nalindra, panjenengan Nalindranipun. Menawi Nalindra menika nggadahi gegayuhan pujangga kedah rumojong, pujangga kedah nyengkuyung. Sing kandha sapa? Anek pangartine menika apik kula rumojong ning nuwun sewu pangarti panjenengan menika mboten sae. Panjenengan menika ngobah-obah kanthi terming jagat, luwih-luwih jagat papaning Bagong. Panjenengan obah-obah kanthi dawuh kalian putra-putra panjenengan para Jawata supados ambesmi dhateng bali wismanipun Bagong. Napa menika apik? Napa menika sae? Panjenengan menika dewa lho, Di. Sak tindak tanduk ing Jawata menika saged kinarya patuladan, saged sinudarsana dening para titah. Lah nek pangartine dewa kaya ngono ki terus pangartine titah kados menapa kula banjur mriksa. Sameneika ngaten kemawon. Kakang Rada cetha mboten sarujuk, cetha mboten mathuk. Bloko suta mboten caruduk, mboten mathuk. Menawi ngaten sampun ngantos ngrigon-rigoni tandang grayangipun Jatimurti. Kepareng paduka. Menawi mboten sarujuk tuwin mboten mathuk, kula aturi kundur dhateng kayangan. Ah, mbok bali mboten napa-napa kemane. Nyarian kula wonten timbalan Surawati wonten timbalan Bromo Budawaka wonten timbalan Bukulun Yama Dipati wonten dawuh Kerit Lampit Brungkat Kimpul Gajah Gelar Singa Barok Aja Wedi Kangelan Papan Dununge Bagong Kangaran Padukuhan Pringapus Gawenan Karangabang Yen Pancen Kakang Ismaya ora kersa nyembah kelawan panjenengan ulun Luwih-luwih Bagong duwe keluputan wani lan diwaning para dewa. Ora ana paukuman ingkang pantes kanggo Bagong kejaba mung ulun cemplungaken ing kawah candra dimuka. Prasta dapat Rama pulun maringipun bidhalipun para wadyabala Durandara benjang menapa. Ora ketang sambung bala cara lintang mangkat dina iki. Nono ngestaken dawuh, nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik penyarikan Indra, Brama lan Yama Dipati. Tenan pukulun Bathara Guru ngetapake para wadyabala dewa monggo aku mengijen blas ora ana kancan gareng takon ngewangi ya ora gelem petruk ya ora gelem alasane werna-werna oke ora masalah ngopo aku wedi urip ya mung doyak-oyak bangplet cete mbok ya mbok ngopo aku urip esuk 2000 awan 2000 bengi 2000 sedina paling ora molase. Nang nganti aku ora tak waneni Semar nganti nyembane ngarepe Bathara Guru isin aku. Semar wis crita dhewe bapak iki kakange Bathara Guru. Ya bener Bathara Guru ki dewane para dewa. Nek ora ora terus wiyah-wiyah kaya ngono iki karo kakange, blas ora duwe tata krama. Gong. Gong.
apa we? Hah? Arep ngimangi kowe dikon karo bapak. Iki ora tonganu lho, ra ing ora sembrono lho. Iki totokane nyawa lho, mungsuh ora menungso lumrah ning dewa. Ikhlas karo nyawamu, ora ikhlas sebab apa? Kowe adikku sing tak tresnani, kowe lara aku ngrasake lara, kowe mati aku ngrasake mati. Oke, Petro piye? Aku ya padha wae kon ngiwangi ro kowe, Gong. Nek pancen wong lara wis siap mati, ayo maju bareng-bareng. Nek kowe kira-kira iman karo patimu, kowe tak iman, Tru. Kowe tak iman, Reng. Bali ana, rasa melu perang. Pokoke kowe tak nehi tanggung jawab nguripi bojo ro anakku. Nek aku mati, aku kakangku arep tak kakek sapa? Oh iya wis ning aku trimo melu perang kok aku ya trimo melu perang. Wis. Nek ngono ayo didepi wong loro. Ora usah tekan kono-kono kok diwani tekan kene. Nek iso rembuke digawe sing apik, rembuke digawe cara bedamen supaya aja nganti peperangan. Nek ora iso, ya apa boleh buat ya, Tru. Ha iya. Ya sae-sae sane awak dhewe nandingi para dewa ditrenggalani, Gong. Ah, ngono kuwi karepku. Seneng anggere seneng melu anggere susah do minggat. Menungso apa kowe? Ya ora usah nesu wong wis diwangi kok. Kono ganti kathok kolor ora duwe. Wis ngono kuwi wae, aku ora kreatif kok kowe. Aku gawe nganggo kathok kolor nek gelut men gerakane iki lincah. Waduh. Gerakane lincah kaya iso apa wae, Gong? Dinane kene sapa ngetok ngewangi Bathara Guru Dewa sapa wae? Rasa do mundur. Hater, Reng? Ha iya. Petro ya rasa mundur. Rasa. Kowe do maju, Petro maju. Aku tak mundur. Aku tak mundur, aku tak mundur ora. Kulo Reng wis ten kleper kalu. Dewa iki do mabur ya. Ha iya ya ampuh kok doan. Amun dingko tekan kene dinteni kene wae. Heeh. Ajepane, Reng. Sopo asmane? Takon karan ulun, Bagong Waspadakno, ulun Bathara Indra. Weh, bintang film. Lho. Kok bintang film ya? Kae Dono Kasino Indra ae. Udu. Ora nggon film iki Bathara Indra. Bathara Indra, putra pukulan Sang Hyang Bathara Guru. Weh, jan. Wis gedhe anake. Iya. Sing mburi sapa? Aku Yama Dipati, Bagong. Hah? Yama Dipati. Tukang apa, Dewa? Tukang jabut nyawa. Wah, ngati-ati, Tru. Wis disediake malaikat iki lho. Nek kowe melu niat perang tenan ya rasa wedi. Ki ana Yama Dipati karo Wendra. Bathara Indra. Bathara Indra. Bagong. Nun. Bapakmu nang ndi? Nang kono. Lho. Ora basa. Sampeyan mriki butuh napa? Mboyong bapakmu. Nek aku ora entuk, kowe sing tak ajar. Nah, berarti adewe are gelut. Iya, gelut kok ndak basa iki cara ngendi? Gelut ki apa anane? Arep aku kowe dewa, terus aku ora basa karo kowe. Aku kualat apa? Apa, Ndra? Lho. Aduh, aku kok tratapan ya, terus aku tak rasa melu kowe. Aku ya deg-degan ning suwe-suwe. Gong sing nanggo tata krama to, Lek. Wedi. Jireh minggat kono. Wah, tandangane dhewe cangkok nyelek utis. Nek ana sego kaya wong waras. Nek ana gawean kaya wong masuk angin. Ora usah wedi. Ya wis alon-alon yo. Heeh. Terus karepmu ngopo? Bapakmu kok nyembah Rama Pukulun Bathara Guru. Terus nek nyembah, kowe bakal entuk pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Ora mangan pelem ora masalah. Memperkara pelem iku aku ngorbanke derajate wong tuaku iki. Aku anak model piye, Ndra? Aku tak takon karo kowe. Hah? Aku anak model piye? Bapakku iki ndek derajat. Arepa bapakku iki wong kere, gedibal, wong mlarat. Ning kae Sang Hyang Ismaya, kowe iki nek nyeluk kae Pakde, Ndra. Aku dadi kowe wani akon Pakdemu kon nyembah dramane bapakmu. Waduh, malah muring-muring. Ngapa ya, Mas? Ngetok jenggotmu kowe. Aduh, aja, aja. Kok kelabang sisan kowe. Kamu arep dikelabange kok bunga ora jamaah. Aduh, kowe tekan ngene arep maksa karo Bagong. Ora mungkin aku
ngikhlaske bapak kon nyembah karo dewa. Ora mungkin. Ora entuk plemer tangga jiwa ora apa-apa. Ora entuk jamu dipener malah ora apa-apa. Ning bapakku tetep kajen kelingan. Kuwi ora meng ngigo pertikele bapakmu to, Ndul. Supaya menungso ning donya iki kabeh do nyembah karo bapakmu. Sing ora gelem nyembangi meng bapakku tok, mergo luwih tuwa tinimbane bapakmu. Kowe iki ya ganggong, ganggong. Kowe nek nyelok aku kudune kamas. Kamas apa? Kamas angling darmo. Angling darmo dengkulmu melocot ora. Hah? Omong iki anake lek kok. Aku anake bapak kok. Bapakmu ora bapakmu tuwa bapakku. Kowe iku dene nyelok bapakku ki padhe nyelok aku kamas. Ora kok cengengesan ngono. Wis dalah. Wani karo para dewa. Sing tak wedeni apamu? Aja kok mengko bapakmu wis tak tantang kok. Kok mengko Wendra, Ndra. Barang ra payu main film terus dadi dewa kowe. Ana-ana. Ayo ngejak apa? Ora minggat legandang dening tanganku. Macem-macem ora. Ati ba tanganku ora jengkelang. Mati dening aku. Pangga, ayo ni. Ngajati lho, Ndra. Yo. Karo bapak iki mesti disangoni aji-aji. Kok disangoni aji-aji piye? Ora ngemati piye? Ora mati apa? Ya mau dipanti karo ngantem aku ora ono apa-apa glecak dhewe kok. Ha ta? Ha ta? Iki mergo aku disangoni karo bapak Semar. Mripat tambane semono ora weruh lho. Endro lah gareng nyekel sirahku ana sing ngantem wong ora ketok. Sing ngantem aku ya nyuk. Ha baro. Wis cangkem ora. Ngomongane sak penake dhewe ora. Ha ora weruh. Maju kono, tandangi nek pancen wani. Siap. Lenggah kene, Mas. Yo. Aku ngantem dewa gak kena. Gak iso. Heeh. Lah mau ngantem go napa? Ah tak arandas. Mosok jis ngono men modar. Ning kaya keletan sekilan iki kaya ora kena. Kuwi aji lembu sekilan. Ha? Heeh. Do goblok. Do gelem nganggo aji lembu sekilan. Aku duwe tak buang kok. Lah mergane kayaknya kena ring kunang sekilan tak terus bojoku muring-muring kayaknya kena ring kurang sekilan lah tiwas mempeng aku terus tak buang kayaknya aja lembu sekilan ini dewa ya gong ini ngantem wih kaya ora kena nek aku kelingan lho jaman bapak mbiyen sok cerita nek wih ketemu karo wong ampuh nek diantem wih kena nganggo aja lembu sekilan wih ngan disembah sih mulai ngantem aja nggon sirah aja nggon dodo ning dodo medun kuwi ora duwe kekuatan apa-apa. Kene. Heeh. Nyembah sih, nyembah sih. Ngantem kene. Heeh. Bebas sak karemu. Oke. Kaya nggon saklar. Ra kejek-kejek ambok. Nyembah sih, nyembah sih. Oke. Dian Bagong ora aturan. Ngantem ora kena kok kaya ngerti keringkiane dewa. Diantem sak kaya lho. Waduh. Mboyo diwenehi apa to apa minyak apa? Menumuk apa piye? Waduh, tenan. Ae gek menungso apa ta ya. Ade. Kakang Yomo Dipati Brahma jan ati-ati lho, Ma. Bagong medeni ngantem kok dipaske nggon saklar.
Waduh. Wah, mulese ora jamak-jamak. Ora ilang telung dino. Bagong keparat. Ora minggat sing arep aku. Kelakon lho, sapa kae wayangan dhewe? Tiban geni ne Bathara Brama ora gladran. Dewane geni sapa ta, Tru? Bathara Brama, ha? Bathara Brama. Dewane geni. Heeh. Bathara Brama. Wajan. Mojo geni gedhe banget kaya aku, Tru. Ha wis, iki sapa sing arep nandingi ridane Bathara Brama iki sapa coba? Ora ora ana to. Kowe piye caramu supaya geni kae mati? Oke. Mati. Aku kok iso-iso malah tanggo mlumpat blumbang. Geni nyemplung blumbang bes bes bes. Modar. Piye cerdas ta aku? Iya iwake do mati kowe. Waduh, senane sing duwe terus ha iso apa-apa. Ngijoli ra masalah sing penting kowe slamet. Sing penting slamet. Oke, entenno. Brama geni mu entenno. Ora bakal wedi aku. Padake aku cah cerdas e. Heeh. Nek nganti Bathara Brama liwat kono, apa? Ora upama liwat kono genine saka kono piye? Aku mlumpat rono. Blebes meneh. Oh iya. Truk, truk. Ngopo kuwi? Kene wedi. Kuwi ajar ora. Kene iki trak deg-degan terus malah. Wis ana Bathara Brama arto kapake. Apake ya terus kaya kala. Ampuh, ayo ampuh. Ajak gelut wae. Wah, ampun. Aku wis males entuk sakrar. Jeli aku. Angko jeli. Ukurane ngene dhewe padha kabeh. Ngantem aku tak rasake. Oh, semene, semene. Ternyata Bagong aja minggat. Ayo. Tandang ngono Bathara Brama. Apa dusunmu tak bumi angus? Piye? Dusunmu bumi angus. Weh, ya mati dene. Cenanangan. Apa ngarepe blumbang kok mlayu kok banter banget. Weh, kamu mau kapan kuwi? Kuwi ndur ana kuning-kuning iki. Kene tak ratake kene. Ayo, tatono ndasmu. Angus ora protes, saya protes. Dan menang mungsu dewa sapa-sapa jabut nyawamu modar. Ayo tangi yo wenen titah pengpengan tak jabut nyawane yen dobel nyawamu tangio. Oke, semute nang kene. Wong mati kok pindah nggon. Oke, semute, Yom.
Yom sapa? Yom Adipati. Ayo kene nek arep jabut nyawaku. Nek kowe ning pangendhamu jabut gigimu. Ora protol aja dundang Bagong. Ora bubar dewane. Aku ngamuk tenan iki. Maning jajalan ponokawan murang toto wani gawi geger muspo nyembah karo Bathara Guru apa ingkang katon cestri sula lakon ngobar dusun pring atus dina iki. Gong sabar gong. Colke. Colke aku nek ngamone wis ora wedi karo sapa-sapa. Colke. Gong gong sabar colke. Kok iki gemet colke ora kowe, ha? Manungsa ra tatanan. Nek aku antem ana ora apa-apa. Wis tutuk ana. Tutuk ana sak kemeng-kemengmu ora apa-apa. Sak mantepmu, sak puas-puasmu. Tutuk ana. Aku ora apa-apa, gong. Kae iki pusaka kadewatan. Kae ora ana sing wani karo pusaka kae. Kowe maju modar tenan, Tru. Hmm. Aku wis omong karo kowe, Tru. Hmm. Aku mati ikhlas, ning mati tenan. Terus nek kowe mati anak-anakmu sing ngomong sapa? Sing cilik kae lho lucu banget. Mata kok delik. Ana mbiyen ning meteng mikir gareng e. Dadi ora kira ning delik matane. Mboyo sabar. Saiki mundur sik matur karo bapak. Matur piye? Semar iki omong ora tanggung jawab. Oh, sing marahi Bagong. Rampungno. Aku ora ngerti apa-apa. Enak padha nome tak kayang wingi-wingi ya to. Iki karo bapak yo wani to ya. Amangkel aku. Kaiki omong ngono kaisane meng ngomong nek kon temandang. Eh, Gusike. Kowe percaya nek bapak iki dewa? Percaya. Ampun njaluk tulung bapak. Pak Bathara Guru nggawa cestri sula. Ngono. Ngene bapak, aja melu-melu guru kok tegel karo anakku tak tandange. Kuwi ra kowe. Heeh. Nek kok bapak beda, mbok menawa padha kowe aja ngel to. Pak. Ngono. Mir. Pak kok mir kuwi to? Pak Bathara Guru nggawa si Es. Ces. Hah? Ces kok si Es? Ah, Bathara Guru gawa si Ces. Karo si Tri apa to? Trisula. Tri Ces Trisula. Ono jam berapa? Mer. Mar. Nyok. Wah, kurang ajar. Ngopo? Sini, ayo sini. Ah, sini. Ketiwasan, Pak. Ketiwasan ngopo? Bathara Guru nggawa cestri sula. Tenan ta, Tru? Kurang ngerti. Urusane dhewe. Kowe nggo linggis ora, Tru? Aja. Ngono kuwi mengan. Aku apa lo karo kata-katane iki apa lo? Ya, Gus iki dirungokke sithik ta ora njur bedheki. Pak. Bathara Guru gak cestri sula. Ada teh. Apa surah Allah bakal luas sekaku. Lah salah. Kowe senengane wani karo dewa. Bocah nek ora ngerti tata krama. Guru iki sapa? Guru sesembahane para titah. Ana nganti guru gak cestri sula.
tandang ana dhewe. Ya Miriam, Bu. Nesu. Si Maria. Wong tuwa kok diciluba. Guru nggawa apa? Guru nggawa cewek. Kaya sing brana ora. Woi. Truk. Nek ndupak mbok wisuh sik, Truk. Le lara iki ora ning lemahe mlebu cangkem. Ayo ora apa-apa. Guru nggawa cestisula. Ha, Pak. Penyakit guku arepe dhewe. Anakku Wardidu karo cestisula iki anggape guru iki pikirane nendi? Heh, minggira tak trajange, tak enteni kene. Kaya ngopo Bathara Guru? Apa ora? Beda to karo kowe. Asem iki. Ini sering-sering aku pas seneng ning ngono kuwi. Ini sering-sering piye? Aku wis ngomong dipresani penonton kok banget. Syukur rasane. Biasane kowe ngono kuwi. Kowe iki anakku, nek ora tanggung jawab, sing arep tanggung jawab sapa? Minggir. Cestri Sula ben temancep ning wetengku. Ikhlas? Ikhlas ora ikhlas ngopo? Ya ayo ndek. Heeh. Mendek temancep. Ha iya. Mendek Semar Mudar. Loh. Kowe mikire tekan cek kok sik. Nek iki mati, heeh. Kowe arek guru garing entuk lemah. Oh. Cah edan ora. Ha ta? Ha ta. Ndene. Wis sik lagi arep menyat kok. Ngatos-atos lho, Pak. Meneng. Rasa kon ngerti hati. Iya, wis. Aku jane wis males ndian dadi anake Semar wis males. Cetil pritung. Wis ngreka aja. Lho, kae Pak wis arep tekan kene, tangane Bathara Guru murup kae. Mubiar ngene, Pak. Bojo. Wah, ta dre sembrono ta. Bojo. Waduh. Aja tak kok iki arek mau sak winahe dhewe, tekan kene kaya ngopo. Nyangking cestri sular gue ngopo? Ayo wang sular harbok gue ngopo? Ulo badi merjai pun Bagong kakang Ismoyo mergi sampun ngerisak barisan dewa. Barisan dewa kok rusak mergane? Ulo dawis patus nyepeng Bagong. Lah aku entek-entek aneh. Lah aku karo wong Bambung kok tak ladeni? Karo wong kong ini kok tak ladeni? Demen kewirangan kowe tak kandhani. Lajeng sak mangke tetep Bagong kula suwun. Aja. Bagong lagar duwe gawe. Ya kuwi mbangun desa. Nanging Bagong kedah kula boyong wonten ing kayiwangan. Adreng to kowe? Inggih. Nek kowe adreng saiki ngene wae. Bagong tak wakili. Tegesipun aku sing munggah ning kayangan. Melu karo kowe. Nek arep tok pidana wakile aku. Iku ora digodhani ngene iki. Wong sikile dheke bejet nyangkol sikilku kok. Sing darane gondheli aku. Sikile iki ngubert, sikile kan ngene. Pak, piye? Ampun sampean tok ning kula ya nderek. Piye? Ana sing makili loro. Gareng karo aku dadi jole Bagong. Pak. Kulo yo melu lho, Pak. Petruk yo gelem. Piye, Bathara Guru? Kowe rasa? Aduh. Aku sendiri, Pak. Kowe lagi duwe gawe mlebu bangun desa dirampungke. Mengko nek bapak kenapa-napa ning kayangan, sapa sing tanggung jawab? Bapak ora ana, gareng ora ana, pesta ora ana. Aku kancane sapa, Pak?
Jare aku ben gek mati. Kok tok tangisi? Bapak urung ninggal wasiat kok. Cap jempol. Tanah sekian kasihkan Bagong, ngono aku tenang. Sunan. Aku sing nglakoke melu jengkel. Oh dadi tekon kok kaya ngono. Lho, ayo ngki apa perlune to? Ya engkong aku tak cap jempol ning matamu. Aku nesu ora jawaban kuwi. Wis payah. Wis aku gawanen ikhlas. Ora ikhlas ngopo? Nolo garing ikhlas. Ora ikhlas dos pripun? Dos pundi kok dos pripun? Petruk ya ikhlas. Mboten ikhlas bab napa pun, mboten kula nabi adi kula sing tak tresnani, Gong, sak pungkurku muga-muga kelakon panjangkamu ya, Le. Oke. Edo ngati-ati ya. Iya. Nek do mati ngirimi kabar. Ya. WA. Tulis Gong ayah meninggal, no. Terus gareng Gong Kang Mas Sirno, Gong Petruk mati, ngono dadine wis nomere tak hapus. Oh iya. Wis ora bakal iso SMS aku nek ora iso chatting aku nek. Omahmu omahe gareng omahe Petruk tak upakara. Ya. Reng apa? Bojomu tak ijabane ya. Ya wis main kana ora. Bojoku sisan Gong, mulai mlaku wae ndek wae. Bujuk kok ning mlaku ngene iki. Ora iso dijak ning resepsi. Nukake sandal ya kangelan. Minggah dateng kayangan Kakang Semar. Eh ayo, ayo. Ah monggo pukulun kula dherekaken. Merdeka. Heis sugih Semar mati. Monggo lemahe Semar ki pelunggue disewake karo Semar. Gareng ya ora ana Petruk ora ana. Wes kekecah sertifikat. Nah ini gareng yo sertifikate ndi? Eh mboten kaya wampleng to. Wah, orang anarkis orang itu dia. Neng kok sepi ya suwe-suwe. Kancaku sapa wis jajal. Lah ana kanca omong-omongan. Mongko nek aku biasane nek dong randhe kanca nang ngene gareng. Gareng pas selo aku selo terus jagongan gawe kopi ora ana. Meng dicemplungi awu. Sing penting wedange ireng. Terus caloro kang senan nang ngene Petruk, tekanane Petruk gawe wedang jagongan ngrembug politik, ngrembug calon lurah, calon dukuh, ngrembug kriminal, wis werna-werna dadi seneng atine. Ana nang ngene iki. Angara omah-omahane sapa wis jajali. Eh ngrekoso uripku nek carane kaya ngene. Nah aku arep nusun ning kayangan monggo ya ora ngerti dalan. Anjong ning kayangan terus andaluk tuluk. Semar ki mau cerita duwe sedulur tuwa. Catu Goro. Siwa Togok. Ha. Iki nek ora tak parani omahe. Wah, adimu diboyong neng kayangan tuh Bathara Guru arep dipateni. Nek wong Togok ora nesu kampleng pok. Wah, kowe iki wong tuwa dilapori kok malah cengenges-cengenges. Aku ora ngerti Bagong but. Eh nek ora ngono ndak wong Togok ora melu perkara iki. Kudu tak lebokke neng masalah iki ndak ora melu. Wah, aku sing sowan ya, Wah. Wong Togok aku anakku Bagong, Wah. Saya lepas semangat.
mapan wonten ing padukuhan jurang porong. Sinten ingkang kamadani padukuhan jurang porong? Menika ta warnane punakawan telata sabrang. Ingkang asring ngandharaken sanggaring Purwa Nalindra, Nalindra saking telata sabrang. Nadyan tilas dewa parandene tumitah wonten ing Madyapada. Kirurah Togok ya Kirurah Tejo Mantri ya Sang Catu Guru ya Sang Tejo Moyo Nadyan Raga Sarwa Kuciwa parandering mangke kasinungan bebeden luhur mila tansah sumpah imut kelawan Purwa Nalindra, Nalindra ingkang patak angkara Budi Candala risa juga nedheng lenggah madyaning sak ngajenging Bali Wisma dinadhep ingkang rayi nenggih Kilurah Sarawita ya Kilurah Bilung. Nalika semanten Kilurah Togok riwasna lenggah madyaning pendhapi nambi sawanipun ingkang rayi Kilurah Bilung parandene dhateng wonten ya sing pangandika kadiwonten ingkang gumana musik kapenggalih dening Kilurah Catu Guru. Mila sikula mecah swasana Kilurah Bilung Sarawita. Munjuk atur ngesanipun ingkang raka. Dadi aku mangrujiling pangandika ing dering kababaring lisan. Ana apa e, Gak? Sawetara wektu Kang Togok wis lenggah ning pendopo. Aku weruh saka dalan gedhe terus mampir. Niatku mau kepengen mbok ajak pirembugan kaya adat sabene ngrembugane awake dhewe arep ngengir ratu ngendi terus li arep mangkat yah apa lah kok dadi saiki kok malah aku tekan kene kok meneng wae nyawang karo tekaku ya nyawang ning kok kaya ora mbagekke kaya ora ngaruhke ngapa Kang Togok kok aneh ora kaya adat sabene. Lung. Aku meneng bae iki ora mikir perkara nggonku arep suwita karo Nalindra ngendi lan nggonku arep nganti karo kowe sowan marang Nalindra ingkang bakal ndak suwitani ora. Lah terus aku kira kaya wong bingung to, Lung. Bingung perkara apa? Kowe ngerti? Selasa kliwon kepungkur aku rak nenepi ning sumur tuwa dulung mah kae. Areng apa golek kelabang, Pak? Ora perkara ngono, sing jeneng wong Jawa iki rak senengane ya nenepi, tengok-tengok nggawa kursi. Tekan subuh. Lah kok aku tengah wengi iki makler. Kowe iki rasa tekan sumur tuwae bendina makler kok. Aja kok tengok-tengok. Nabuh kowe makler kok kowe iki. Ha iya. Ha iya. Kowe kok ora seragam ngapa? Hmm? Kancane nggo beskap kok kowe jaketan. Tak anggap latihan apa iki? Lah iya njuk ngapura ora. Mulane iso diceritake ora. Aku iki dadi pengaruh iki wis empuk lho. Ya wis ora apa-apa, wis kebacut kok. Potong. Ya wis. Ora masalah ora. Nek ora dikeki pengajaran ngono ndak sah penake dhewe. Ngapa malam malam Selasa kliwon ngapa? Ha aku tengah wengi iki rak makler. Ngimpi. Amin perkara ngimpi kok tak ngimpi apa? Tak goleke buku 1001 malam. Cahidan ora ngri ngimpi kok mesti gathuke kaya ngono gathuke kaya ngono. Lah mbok menawa nembus lah ya iso dienggo. Apa ta, Gang? Ngimpi. Impenku kuwi nek tak itung klebu puspa tajem utawa kadoro dasih. Terus aku ki ngimpi. Ngimpi apa? Ora kanthi kanyono-nyono kok nggone adiku Semar. Yosies moyo monggo ora udan ora ana mendung dumadakan kena banjir gedhe. Banjir gedhe? Iya. Banjir gedhe nganti
tak sawang adikku Semar ponak aku Gareng Petro iki padha kendang kapracondang kontal kegawa banyu ning ming siji sing ora kena banjir kok malah Bagong karang kae cah aneh e. Mbok menawa Bagong wis endo wis ngerti karo swasana terus melayu ora Bagong iki ya kena banyu ning kok kaya ora kontal kaya malah sajake mesam-mesem. Ha terus Bagong tak bengoki gong. Bapak mule, kakang mule ning ora krungu. Ngono, bareng tak genahke gong bapakmu karo kakangmu keli kena banyu, nangis ning pepangkonku. Gregah. Aku tangi saka lemak ler mau. Janjane ya ora tak pikir lum, ning kok pendak-pendak ora tak pikir iki malah cetha ning paningalku ning pikiranku tansah ganggu. Monggo jaring wong tuwa padha ngendikake nek ngimpi banjir kuwi firasate ala. Lah iki kok aku biasane ora tau gagas karo adikku wis moyo kok iki malah atiku kaya keronta-ronta ya lho. Terlalu iki. Terlalu piye? Ya wis rasa digagas, wong sing jeneng impen iki kabeh menungsa turu ki nandang impen. Ning ra impen kira ana petungane. Petungane sing do percaya ya percaya, nek ora ya ora ana apa-apa. Wis to, ilangno saka atimu, impen ku mung kembange wong turu, adimu Semar karo ponakan-ponakanmu ora ngapa-ngapa. Ngono ki wis penak. Aku to petung-petung tok petung-petung manut etungane wong tuwa. Nek ngimpi banjir ki bakale ana malapetaka lah. Ya wis, pikiranmu dadi goreh, pikiranmu dadi rongeh. Kowe ora tentrem, kowe ora iso manteng pangestimu mergo dibebeda karo impen mau. Ning ketoke kok kaya atiku kaya ora penak lho. Ha pindah. Pindah piye? Tegese atine dipindah. Rasa digawe angel. Iya. Teratapan. Kok kaya lagu. Lagu apa? Teratapan dek dek. Atiku teratapan lho kan. Ora wis ora ono saiki lagu kuwi wis ora ono. Rasaku kaya ninggal jejabang ngono tepi ning Balumbang. Deg-degan ora karo-karuan. Eneng apa ya lho? Wis ta, rasa ngeyel. Nganggre kowe engko terus-terusan tok pikir malah ora rampung-rampung perkarane. Rasa digagas. Pokoke tenang pikire. Yo gek golek raja sabrang disuwitani terus awak dhewe entuk bayar, terus mangane ora keteteran kaya ngene iki gak asa mikir impen. Nek kowe mikir impen malah mengko saya gros awakmu saya kuru. Mengko kowe nek awake kuru ki terus apa wangun ana wong kok cangkem thok. Cangkem dungkulmu mlocot. Aku ndelonjor semono dawane kuwi. Apa ora gila wong dhewe karo kowe? Rasa dipikir, rasa dipikir. Assalamualaikum. Sapa, Gok? Mbuh. Oleh dodok seru banget. Tangane sajae ampun. Nek ramah nganggo watu. Wah. Watame. Togok. Heh, togok. Wah. Wah. Sampe nang jero ora, Wah? Kok kaya suarane Bagong ya, Lung? Dipethok kono. Wah, ponak aku tekan kene iku gak impene eneng apa-apane ya, Lung. Ae surasan dadak werna-werna. Ing Ah, klebon copet iki. Pak Dembilung, aah Bagong. Kok boroke ra mari-mari? Ya ditambani ra iso kok ya le ya wis semen karang ya wis tuwa. Gerak Bagong to. Heeh. Anakmu padha karo anakmu wong aku anake Semar. Lah iya. Heeh. Ngopo e, Gong? Asowan wae kok. Wigatine utang sing wingi rung disaur kok saiki wis utang meneh. Weh, aku ndek utang kok. Duwe no. Walah, santai wae, wae.
aku sing ngutang wis santai kok kowe sing tak utangi kesusu-susu. Lho jenenge ku walik jeneng wong utang ya kesusu-susu kok ya. Nang apa? Lho sing ana ngopo ya aku? Oh iya Ding. Ya sari wadagek. Eneng ngopo iki? Gong. Sepisan ngaturake sembah bakti ku ngatur si Wataga. Ya tak tampa. Wong tuaku. Heeh. Kaping duwi. Waduh. Duwi apa? Loro, goblok. Wow. Urung-urung wis goblok-gobloke wong tuwa. Kaping loro ki sowanku mrene kuwa aku arep matur karo Wataga. Wataga kok ora layat. Lho. Ana apa e, Gong? Omonganmu kok ndrawasi. Ora krungu iya, Gong. Adimu mati. Adikku sapa? Semar. Gong ora aneh-aneh lho. Le mati ya apa? Mau lagi Entis. Kowe krungu kabar lho. Ah wis disareke urung. Ora tak gone ngomong langsung tak glundhuke nang jugangan. Wis gandhatanku kan wong layat aku males. Ora jane kuwi nek omong aja sembrono, sing tenanan. Wah, kurang-kurang bejane bapak ya adimu lanang dina iki sirna marga mlayu wae. Layu, layu. Ora meng bapak ning klebu anakmu gareng wae. Lho, gareng ya iya. Heeh. Petro ya iya. Padha lara wae. Ora. Kekurangan pangan, nek kurang pangan mbok njaluk makne gedhe tak kirimi. Ora. Ya arep apa? Piye-piye ana kae sik wis do ndes sawah. Oh ya syukur. Heeh. Ning tak matur ya, Wo. Heeh. Bapak iki saiki ora nang omah. Lah nang endi? Munggah nang kayangan. Lho, kayangan ngendi? Surabaya. Surabaya. Kuwi lho sing ngene Bathara Guru kuwi lho adimu. Suralaya to. Heeh. Lah mergane critane ngene wae. Aku ora arep bangun desa. Heeh. Hah. Aku ki entuk sasmita iso rancak lek ku bangun desa nek apa kuwi jenenge dusun kuwi ditumbali. Tumbali apa? Pelem Pertangga Jiwa Jambu Dipanirmana. Ora darane dewa. Lah iya aku yo ngerti. Lah bapak terus matek aji Kuloling, pameling, pameling, ngerawohke, Bathara Guru teko, jelu. Bapakmu soalnya kakang nih Bathara Guru. Jadi kau nih kakang nih bapak. Oh oh. Jadi bapak cerita lagi kau sekarang bapak harus Bathara Guru itu dan sekondok. Ndok sing kupak telek, kulitnya dadi kau telek dadi bilung. Hus. Ah, rana wong melu-melu kau disenggal-senggal. Amen guyon kok wadhe. Ora sok sepaneng kok ndak darah tinggi. Hoo. Lah terus Bathara Guru teko. Aku matur apa anane? Pukulun, kula badhe mbangun desa ning syaraté kudu wonten Pelem Pertangga Jiwa Jambu Dipanirmana. Bathara Guru malah ngendika ngene iki. Ulun gelem, Bagong. Kita nyuwun Pelem Pertangga Jiwa marang ulun sebab Pelem Pertangga Jiwa kuwi darane para dewa uga sinebut Jambu Dipanirmana kuwi ya darane para dewa yen kita nyuwun marang ulun ulun lan kita kuwi dadi siji iki ra tekan nggone kok wis dong ora kowe ya ya terus terus neng kakang Semar kudu nyembah karo ulun, kudu basa karo ulun mergo ulun dadi diwaring para dewa ki sing ora gelem nyembah ora gelem basa karo ulun ki meng kakang Semar ya kakang Ismanto Ismaya Ismaya. Heeh. Aku rak lara ati wong mergane bapakku e bapakku derajate didak-idak ora trima Bathara Guru tantang. Wah kewanen kowe. Nang nyatane ya wedi aku. Bathara Guru metu njaba. Aku metu jero. Wah iya. Bathara Guru metu njaba nglumpuke para wadya bala pirang-pirang tau sak asik. Kok iso menang karo dewa? Bapak wis paring dawuh nek ngantem dewa dodo medun karo nyembah sik. Dewa sembahi apa antemi modal.
kocar kacir. Nah, terus Bathara Guru maju nggawa pusaka jenenge sapa? Si Es Cis Cis Trisula. Cis Trisula. Bapak terus nang arep Bathara Guru nek Bagong arep tok pateni aja. Bagong lagi arep bangun desa. Monggo ndak Bagong disalahke masyarakat. Aku wae gawanan nang kayangan. Gareng yang ngono, aku wakile Bagong. Gawanan nang kayangan. Petra yang ngono, aku wakile Bagong. Gawanan nang kayangan. Wah. Iki mesti Bapak karo Gareng karo Petra dipateni karo Bathara Guru. Lah terus kowe mrene ngopo? Aku njaluk Siwatagok ngamuk nang kayangan. Yo ayo. Kusik to. Kuwi ra perkarane bapakmu karo Manikmaya to. Apa to kok ra tejama ya to? Ora tunggal sak endhog to. Saiki aku tak takon, nek Ismaya dipateni Manikmaya kowe ikhlas ora? Lah aku akon kepiye, aku ora ngerti perkarane kok. Kok tak jebluke wetengmu lho kok. Gelem munggah ora? Aku ora ngerti perkarane. Ki omah tak osase lho iki. Cangkemmu tak ambake lho. Gak turutan agak bangane geger. Mung sing rada kocluk nek ora tak turuti ngrekoso kowe. Piye? Ngene ya, Gong. Aku ora melu-melu ning nek aku bantu kowe tak bantu. Aku iki tenane angel. Ora melu-melu kok nek bantu arep dibantu. Kowe munggah ning kayangan ijin. Ngamuk ning kono. Mau? Heeh. Nek aku mati? Ora. Kowe tak kandhani kowe iki saka sapa? Kuwi anake Semar Podo. Anake Semar Dudu. Wah. Waduh. Diwasta ajene. Udu, udu kowe iki ora anake Semar. Mula kowe iki janjane anake Semar sing tuwa dhewe. Mergo Semar biyen medhun ning jagat ora duwe kanca bali munggah ning kayangan njaluk kanca. Terus dening Sang Krama Kanjeng Sang Hyang Bathara Tunggal, ayang-ayangane Semar disebda dadi wong terus dijenengke Bagong. Wih. Terus aku kan piye? Kowe munggah ning kayangan mergo wong kowe kuwi ya kena lara luput ing pati, kowe ora iso mati. Heeh ya. Heeh. Kowe munggah ning kayangan ning ora wujud kaya ngono. Wujud apa? Wujud satriya sing wangun. Ya nek tak dandani satriya pilih dadi sapa? Werkudara. Wah ya ora ana. Werkudara kok cendhek kaya ngono. Tunggup, cuwil jangkemu. Wong urung dadi kok wis apa-apa dicuwili. Ha iya. Heeh. Ngono wis dadi wae. Aja Werkudara ora wangun. Sapa? Anu wae, Kak. Aku pengen anu sa. Wah, dadi Janaka. Janaka piye? Ndara Janaka bagus banget. Sak durunge ning kayangan arep mubung-mubung golek temon. Oh, cah edan ora. Lho wong wedok kedhepi katut. Wah, gleleng. Terus tak nei tirta pawitra maning suci. Ora ngerti tirta pawitra. Ayo, Kak. Isa ya, Kak. Isa wae. Ning ku ketara wong suaramu kasar. Ora masalah. Sing penting bagus. Sana. Iso. Jomplangke kursimu kok. Ya. Wis gak di bali kok, aku malah tratapan. Wis tak balik ndara Raden Janaka ya. Terus ku munggah kayangan. Oke, siap. Bapakmu, kakangmu, adimu dislametke. Oke, ora masalah. Wonten dari Janaka lho. Heeh. Sadurunge ning kayangan ning Karang Kawidodaren. Ngapeli Dewi Suprabu. Wah, jan kowe iki ancasmu rencanamu arep nyelametke bapakne rung kelakon wis mrono-mrono. Wis gak diwalek kok. Ngampet ambegan. Hah? Ngampet ambegan. Wis kok gleleng tenan. Wis apa? Wis. Nggih kanca pengilan duwe nang jero kono cedhak meja makan. Wajing
wonten dawuh Raden Janaka sing mburi kuwi sebe niki bilung bilung manten dawuh Raden wong kok kaya pentolan korek kudu sabar nek ora sabar ming keloro-loro wis nek carane ngono kuwi kowe munggane kayangan ora ana wong elek-elek ora ana wong dewa sing elekake mergo Janaka kowe mlebu metu nang kayangan iya tege mbok wa dhisik wong aku ngerti kowe nek kowe ki Bagong kok togak-togok men persis ya gok meneh men persis ya wong wis ana menyang tegep konten jawa aku tak munggah ning kayuwangan ya tegep aku tak mampir Indomar Janaka kok cenanangan tekan Indomar ngopo tuku tisu basah ndak ora ono sing dinggo lep tinggal lu aja kok jeliak kok wis kok wong kok marahi mangkel bilung aja kaya ngono iwang bikulun jagat giri pratingkah iwang bikulun naradu kula ingkang wayah pun jangan nongko ingkang Janaka jangan nongko hei sambel napa lho bro hei sumpah mikir panganan iki to jangan nongko kaya sambel kaya nganggo krupuk wah nana bruto lah weh wah jas kan duit aku ora orang apa sih lah karena madang sih eh Janaka kok madang Janaka ki poso iya tegi wis kayak mangkat iwang bikulun naradu iwang bikulun bedoro guru kok narado terus aku kenal apik mingkarun narado Iwang Bikulun Kanika Putra Iwang Bikulun Bedoro Guru Iwang Bikulun Bedoro Brahma Yama Dipati Penyarian Kak Penyarian ini Pak Jari Wudu Dewa Penyarian kok Pak Jari Kula ingkang sowan Bikulan Bikulan Janaka apa? Tanda ketak ketuntang, ketak gunung tanda ketuntang gunung, gunung gunung gunung. Saiki mengkari manut mongko aku tekan kene yo lungguh ngisor ora kok ora ngajeni karo kowe saiki aku tak takon arep tok kapake nggonku nanggung dosane anakku Bagong Tara Guru Kakang Ismaya piye
kula aturi lenggah nginggil kakang. Eh kosek to. Ha kok kowe terus dawuh karo aku lungguh dhuwur kakang menika kadang kula werda. Kula kedah ngabekti dhateng kakang Ismaya. Eh. Mau kowe muni yen to ana titah ning jagat ning ora gelem nyembah. Karo kowe mung siji-sijining titah ya kuwi Semar. Aku wis ngrumangsa niluput, aku wis ngrumangsani kleru. Lah kok dadi saiki kowe ngendika kaya ngono iki sirmu piye? Monggo Kakang ngemuti pinten-pinten. Lelampan ingkang sampun kula sandhang. Kakang Ismaya kula aturi lenggah nginggil. Eh, kowe ora pasang walat? Mboten, Kakang. Ah, ya syukur. Aku melu seneng. Dene wis tinar buka rasamu. Kowe iso sumingkir saka rasa gedhing keburu sengit karo kadangmu tuwa aku. Malah saiki tekan kene aku mbok mulyakake. Dara guru, aku ngaturke panuwun. Mboten dados menapa Kakang dawah sami-sami. Ah, syukur-syukur di menawi panjenengan sampun nemut Purwaduk Sina. Kula nderek bombo, kula nderek marem. Wondene kula nderek bingah. Jangan di Kadhi Prabu Batara Guru ngelenggahi minangka dados kadang tarunanipun. Inggih menipun Kakang Ismaya. Kakang Naruda kasinggihan mekaten. Ah inggih. Kakang Ismaya. Eh piye? Ngemuti. Saestunipun menapa ing kula lampahi wonten padukuhanipun Bagong nalika semanten sayektos menika namung kandhek wonten ing pangucap mboten kababar dados pakarti. Namung kinari abang-abang lambi iki mawon Kakang. Wah, kowe iki senengane ngedeg-degi karo wong tuwa. Monggo kowe budhal saka pedhukuhane Bagong rasaku wis ora kepenak. Lah kok dadi saiki kowe ngaturake pengendika sing kaya mengkono ingkang manem Brahma, manuhara karo atine kadangmu tuwa. Inggih. Malah sak mangke Kakang Semar sasampunipun rawuh wonten ing Kayuwangan tumunten badhe kula tanting. Eh piye? Arep tok tanting apa? Menapa Kakang Semar tasih kepengin dados nalindraning para dewa? Eh. Lah dek ngono pandangonmu. Krana menawi Kakang Semar tasih mbetahaken kul pendhenan menika dados nalindraning para dewa, kula badhe lereh keprabun. Kana lindran Kayuwangan kula caosaken dhateng Kakang Ismaya. Ah wis ora, Bendara Guru. Wis matur nuwun, mbok gelem Pak aku tak dadi dewa. Eh dewa sapa? Dewa Nala Garib. Tugase nagih utang-utang. Kuwi aneh-aneh ora mbok ya wis rasam dadi dewa wis ra apa-apa wis ngene iki wae. Aku ngaturke panuwun Bathara Guru. Inggih Kakang, mboten dados menapa saestu. Kakang mboten purun dados nalindraning para dewa. Wis, matur nuwun. Mila. Kamanunggalan antawisipun ingkang rayipun Manikmaya kaliyan Kakang Ismaya menika badhe kula sugata. Ah, tok sugata apa? Karepmu piye? Badhe kula caosi dedhaharan kejawi sak pirangan dedaran menika kula wau badhe kula paringaken Bagong nanging kula ngertos Kakang Ismaya menika sak sampunipun dados titah dereng nate ngraosaken legining pelempertangga jiwa lan segering jambu dipunirmala menapa Kakang kersa kula caosi menika dados tandha tresnanipun ingkang rayipun Manikmaya dhateng Kakang Ismaya. Dara Guru, aku saka ngomah mau wis sarapan. Dadi ora usah dadak mbok suguh werna-werna, aku wis nampa lan wis trima banget. Mboten menika tandha tresna kula dhateng Kakang Ismaya. Purun mboten purun kedah Kakang Ismaya ngrahapi dedaran ing sampun kula caosaken dhateng Kakang Ismaya, Kakang. Monggo sak mangke kula aturi ngrahapi. Ah, dalah Kakang, monggo to. Dipun rahapi pasugatan ingkang kacaosaken wonten ing madyaning Kayuwangan menika. Sampun ngantos wonten migih ringa-ringa. Sampun wantos wonten sangga runggi sarebetipun kalibat teko jengan teko Kakang Ismaya. Suralaya menika nggih kagunganipun Kakang Semar, nggih kagunganipun Kakang Ismaya. Heh, Narada ya. Ayo Pak, gecek-gecek to utengku wis kemrucuk kaya ngene. Ya Pak yo.
gecek-gecek harus dimanggake kok. Ayo gak istirahapi, kayak gue kayak mulai neng gue nih Bagong harus nyangking pelamper toko jiwa jambu di bone bone Bagong kasembatan. Eh, iki tenan Bobi ya? Size tuh kakang. Ah, nek ngono matur nuwun. Eh, ya orang ketang icep-icep sitek sitek. Ah, tak ngerasake kaya ngopo rasane ing pelamper toko jiwa lan jambu di bone Nirmala guru. Wes rek, wes rek. Nah. Song waru doyong, pak pak pong, pak pak pong, buk bolong kali jadi sama singgawi. Nuhun sewu lho di. Boten ateges kula badhe wantun kalian patuh kadi pramesti Bathara Guru menika babar pisan boten. Namung kula nuhun sewu lah kok mekaten kedatosanipun. Jangan dikau tinggal tulus lahir batin ati lan lati makarti yang diperbetuk kemarin akan wujud yang berpertogo jiwa kalian jambu di ponir molo. Neng saleng kakang Semar lan Atmajani pun dahar wujuding pasugan ning sampun paduka paringaken. Lah kekahananipun kaya ngaten menika pripun tadi? Panjenengan kok mboten metang lelampahan ingkang badhe dateng menawi panjenengan mentala dateng ingkang kadang piyambak menika dados pundi? Kakang Rodo, apan menika ingkang kula jangka. Yektos kakang Isma ya mboten ngertos dateng legetaning manah ingkang rayipun Manikmaya. Kula jangka pejaipun krana sak mangke wit seprika dumugi sepriki. Kakang Ismoyo menika satu giling titah ingkang mboten purun nyembah kelawan pun Manikmaya. Mboten purun tata krama kelawan pun Manikmaya. Paukumanipun kedah dipun musnahaken saking rumahing bumi kreping langit. Halah dalah. Sampean bibiti perkara. Sampean ingkang mbabar bathikane nek ora iso ngrampungke. Nek wonten apa-apa mangsa nggo dhewe di kula mboten mengerti. Indro luwonten timbalan. Kakang Semar Garing lan Petruk ingkang mau setengah mati tegese wis nandhang sekarat. Moro gage boyongen para paduka badhe dipun papanaken wonten ing pundi? Ora usah mbok menehi papan ingkang minulya, papan no pinggiring candra dimuka tegese pinggiring kawah. Sakmangsa ulun sarta Kakang Semar Garing Petruk wis tekaning pati mung kari nglundhungake cemplung ana ing telenging kawah mriki ngistaken dawuh paduka Rama Bungulun. Peteng dedet limengan katone padhang ning paningalipun ing neraka sampun boten saged nyawang menapa-menapa. Kula namung nyawang kawontenan kayangan ingkang peteng dedet kebak angkara murka ingkang dipun tuwuhaken saking pakatipun Adi Pramesti Bathara Guru ingkang pranyata jatosipun menika dados panutaning para titah. Ning lha kok menggok dalan pakatipun menika dados pundi? Kakang Rodo, Kakang Resi Wulatri Kendel kemawon. Menika perkawis kula Kakang Rodo mboten satumut-tumut. Andar menawi wegah napa warah nampi pitutur becik. Nek wis duwe karep lajeng kados mekaten menika. Das pun dilalampahanipun. Kula ingkang badhe tanggel jawab Kakang. Nonamit pasang tratak Kalimantabe linepatno ing ila duni dumawaing tawang-tawang Pukulun. Kula ingkang wayahipun Raden Janaka ya Raden Sarmadi ya Raden Arjuna ya Parto ya Krama ingkang sowan Pekulun. Wong mastuna musidam sekaring bawon langgeng wayah ulun Janaka mekaten inggih Arjuna
wonten dawuh Bukulun. Apa wigatine kita sowan? Bukulun narodhuk ngandharaken bekti kula kunjuk Bukulun. Ya ya Janaka ulun tampa. Pangestu ulun tamanana ya Janaka. Kula pun ninggal jimat paripindayan ning kasantosan Bukulun. Lah, kita sowan ijen ora nganti karo garwamu. Sembadra piye? Nembe umbah-umbah Bukulun. Kula mboten kula wajak. Iya ya lah ora ngajak Sembadra ya ora apa-apa. Sri Kandi dijak. Sri Kandi nembe les. Les apa? Les nyupir Bukulun. Bocah pancen ya pinter-pinter tenan di dipun dangu Janaka wonten menapa? Janaka kula wonten dawuh Bukulun apa wigatine kita sowan? Bukulun tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi woro pawarto binandunging karna menapa inggih kepara saestu leres bilih pono kawan kula inggih menika pun Kakang Semarang Nolo Gareng lan Petruk katimbalan sowan wonten ing kayuwangan Bukulun. Iya dasar kepara nyata. Apa to sebab kita nyuwun priksa babagan kang kaya mengkono? Amargi ngaten Bukulun. Menawi Janaka kecalan ponokawan bebasanipun wastra lungset ing sampiran sarah mungguing lautan. Sampun mboten wonten ginanipun Bukulun. Mila kula nyuwun kunduripun Kakang Semar Nala Gareng kelawan Petruk. Menawi Bukulun boten ngeparengaken Bukulun. Rawi-rawi rantas malang-malang putung. Kulas-kulas napa jenenge Bukulun? Kula aturi sedya ajang ingkang jembar. Sekul ingkang kathah. Kula mboten aji ngrangsang keprabon wonten ing kayuwangan Suralaya Bukulun. Bukulun Bathara Guru, Bukulun Bathara Guru, Bukulun Bathara Manikmaya. Arjuna, kemewat ucap kita kaya wong ngregem jimat, kaya wani ndilat bersih abang. Kita wani nyumbari marang panguwasa ulun. Apa kita ora wedi mati? Bukulun, mati urip menika gumantung dhateng purbaning Wang Mohonus. Kula mboten ajri pejah Bukulun. Menapa to sebabipun kula mboten ajri pejah? Krana kula mboten saged pejah. Amargi kula mbeta power bank. Kakang rada kok gumujeng. Mboten-mboten apa-apa. Mangurusi dhewe. Sampeyan ora kena dikandani kok. Sampeyan ngurusi urusan kula niku perkarane apa? Pun niku mangurusi dhewe. Yen ngono kita ora wedi mati, mboten Bukulun. Yen kita njaluk Kakang Semar, kita ulun katutake dosane. Sumangga Bukulun, kula mboten badhe ajri Bukulun. Ulun tibani guntur geni guntur angin Kakang rada. Punapi? Guntur geni guntur angin mboten tumama. Ah, ora tayang kowe rasakno. Ah, monggo nek ora gelem baleke Semar Janaka mesti ngamuk. Ya ngono Janaka. Betul. Ah, wis muni bentul kuwi ya. Mangka wis ora metu saiki. Wis ora ana sing dadal. Oh, biar kesenengan aku kuwi. Menapa? Ah, sampun kula mboten ajeng melu-melu kula aturi gagas perkasa menika piyambak. Kita ora temomo guntur geni guntur angin. Arjuna mentas meguru menyang endi? Wonten ing visible Bukulun. Kita kok dadi digdaya ora jamak. Mekaten Bukulun dos pundi urun bura bisa nglebur kelawan jeneng kita. Bukulun gelem anu purun mangsulaken Semar saat majanipun menapa mboten? Semar wis ulun sirnake. Kepripun Bukulun? Semar wis ulun srenake tak papanake ana ing tepining candra dimuka jagat dewa Bathara Bukulun. D
Kadiban Yai Pasupati lan pusaka kula ingkang kathah sanget menika sampun kula beto ngagem kronjot wonten ngajeng mriki. Kula ngamuk wonten ing kayewangan Kakang Rodo kados pundi? Ah, monggo, panjenengan ora mlayu ya ketiwasan tenan lho, Di. Kulun kok notok ulu. Adik kira aku ora weruh apa piye? Iki ngapa to gak sandangan kaya ngono kuwi? Pukulun, pukulan-pukulan dekulmu mlacet. Kowe iki ngapa karepe? Sampeyan ngerti kula? Ah ngerti. Wah, bajiger iki. Biar kene digawe santai, Bul. Ngerti to? Ngerti wadahe ora ngerti ora. Iwas tak halus, wangun tak pukulun? Wangun, ini ya suaranya kanu kekasaran. Mekaten pukulun. Pukulun. Iya, iya, iya. Bedara guru melajar pukulun. Tuh ya. Des pundi. Tuh ya. Nek ora ngoyak, are ngopo? Kulo kepingin ketemu kali bapak kulo. Sama? Bapak Semar. Kali Mas Garing, kali Mas Bagus. Anu Petro pukulun. Bagang Pak Petro? Petro. Bagangnya nanti? Lah niki. Ah, cahaya dian ora. Ini yang nandangin kayak ini siapa ya? Nun. Ini nandangin kayak ini siapa? Siwa Togok pukulun. Wah, Togoknya kayak ini wangi adine gitu. Bapakmu yang pinggir yang kawah condro di muka. Mau sire. Yen to bapakmu wis ora eling arep dicemplungake ning kawah dening Bathara Guru ning bejo kowe keteka Bathara Guru mlayu. Bapakmu tulungana dhisik, tulungana monggo dhek ning apa-apa. Mekaten Pukulun, nyuwun pamit nyuwun tambe pengen. Arep kaya. Pukulun nyuwun pangapunten. Telapukan kula kemedunen Pukulun. Kemedunen kemedunen dengkulmu melacak ora. Ajane kok ketrapukane kemedunen. Nyuwun pangestu. Kana tepat paranana dhisik. Mesake timen kowe Kakang. Nolo gareng kaya mesake Petro kowe modaro. Kakang Semar tak suwun ke ngersaning dewa ingkang luwih dhuwur tinimbane Bathara Guru. Tak suwun ke marang purbaning wang manasa. Muga-muga kasembadan penjangkaku nirmala. Waluya temah jati, jati temah mulya. Mergo saka kekuatanku Kakang Ismaya. Turke panuwun ingkang tanpa pepindhan nggih Gus. Sampeyan iso melu jeng nlametke awak kula. Inggih kakang. Matur nuwun nggih Den. Pun nyametke kali awak kula ndara niku panjenengan tresna ali pono kawan. Iya ngono kae. Matur nuwun nggih Gus. Nyamet kali Petro. Kok sesuai-sesuai mengenai ayo ndara Janaka sajae sayah munggah kayangan ki dhuwur kaya tru ayo sampean kok dugi mriki ngegrek Janaka kok ngegrek ki model pundi ayo mbok menawa Janaka saiki wis modern ki lho ya iso ta milenial wah iya Kakang Semar. Kula. Kowe kok arep dipateni Bathara Guru.
Nang ngopo ngengkon? Kula dianggap luput. Dianggap luput. Nggih, mergane kula ora tau gelem nyembah kali guru, ora tau gelem basa karo guru. Lah kowe mlebu ning sekolahane Bathara Guru apa ora? Mboten. Ya jane wis ora apa-apa. Nggih. Terus kowe dipateni. Nggih, diapusi kali Bathara Guru kon mangan plemertangga jiwa jambu diponir mala. Ning jebul wis dinahi racun. Nganti kula ora eling, Galeng ora eling, Petruk ora eling. Sok meneh nek mangan ki ora waton mangan. Ditelitit. Telitit. Oh, berapa Den? Ditelitit. Dinapake? Ditelitit. Ditelitit. Aku mburine ditambahi teh dhewe iki lho. Diteliti kok ditelit. Oh, dipeniti. Ojo gampang diapusi ya Semar. Nggih, aku nek kelangan kowe aku ora iso Semar. Nggih. Ayo bali. Angge monggo. Lah ning kula Bathara Guru nek ngonangi pripun jobe? Kula tak takon. Lah piye po ngontrak ning kene wae. Sik Pak, sik. Sik mundura. Eh piye to? Mundura. Darah sana kau? Apa kaget aku bajikur ini? Ngantin orang jalan kau digetak kok misuh-misuh asem ya asem ya sama orang yang duer aneh-aneh orang asem ya kau nangan ini yang geleleng geleleng aku mau saat dulu kamu kadang-kadang itu cewek telu waduh elek kabeh. Wah. Ayo wis nek elek kabeh ora. Ngapa gong? Aku nek ora carane ngene iki, kowe iki iki sapa iki? Bagong ngono kok. Weh, setan. Weh. Wadut ora. Wong tuwa nggo dolanan. Aku iki sing goblok. Wong kena suarane kaya ngene kok percaya nek Janaka. Janaka karo kasatriyane dhewe kok lali iki. Iki nek dienggo mel. Weh, wadut ora. Ora tak slametke. Ha kowe kok iso dadi ampuh? Ampuh, aku dhewe ya ora ngerti. Aku mau ditibani. Truk pusakane Bathara Guru apa? Guntur. Anu, guntur geni, guntur angene ra apa-apa. Monggo sekon sirahe mumus mestane Bathara Guru blujur. Aku arep nyakon nyamber aku ora gelem. Oh, aku gleleng aku, Pak. Aku top saiki mrene. Ha terus Bathara Guru tak getak. Kowe kudu mati saka tanganku mlayu. Ning iki kok aku deg-degan. Deg-degan piye, Mas? Ha engko nek Bathara Guru tekan Ngamarta. Ning Ngamarta mongko ana Ndara Janaka. Bathara Guru wadul karo sinuwun Prabu Puntadewa. Puntadewa kayangan Janaka ngamuk. Janaka sing nang kono krungu. Kowe goleki Janaka. Mbok cangkeme sing apik, Mir. Kowe nak gawe rencana senengane ngedeg-degi ae. Gawe rencana liyane sing nyemlang ngene ngapa ta? Iki rencanaku ketoke kok kaya ngono. Wah, cilaka iki. Iki nek ora goleki togok salin ngrekoso aku. Ora usah salin, Gong. Pak, malah Bagong ki rasakon salin, terus dilungguhke ning kayangan. Anggo, ha iki dadi crana engko Bagong nek lungguh ning kayangan Bathara Guru ngirit para Pandhawa. Neng kono Janaka loro. Ha, mesti dudu Janaka ora disalahke loro kadang-kadange. Aku dilungguhke nang kayangan, Mir. Ya. Aku tak mbujo widodari. Mbujo widodari dengkulmu mlocot. Wong kok angka-angkae. Ayo tak lungguhke nang kayangan. Engko nek guru nggawa sapa wae sing tekan kayangan. Men iso dadi srana kowe bali kaya wingi ngene. Siap. Oh, Janaka kok siap. Oh iya lali. Ayo Kakang Semar nak jeneke Kakang Semar. Janaka nggo dolanan cangkeme Semar. Ayo ning
Bale Martiu Kunda Manik. Petro Garing ayo neng Bali Pedukuhan. Martu Kunda Manik ayo. Aja lara atimu ya. Ndaraku tak lenggahke ning Sela Kandawaru Binangun. Pon, kajengipun mboten napa-napa Kakang Semar Ben. Nek ora ngono ndak Bathara Guru ora kapok. Ha kok sewiyah-wiyah tumindak Yangkara budine Candala. Panjenengan mboten klitu kok dipun sirnaken wonten cemplungaken wonten kawas Candra Plok menika. Ah, menika kula mboten kula mathuk, kula mboten gathuk. Ya iya. Sawetara ndaraku Ndara Janaka ben lenggah ning kene. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Putulun nggih Janaka. Wah, diundang kok njur sapa iki lho. Kakang Semar. Kula. Aku arep tapa. Nah, nggih, monggo-monggo. Tapa niku mboten kenging dahar ngunjuk lho. Ora arep mangan apa-apa kejaba panganan. Jenenge padha wae ora. Aja ana ingkang ganggu kelawan aku ya Kakang Semar. Nggih. Kuwi dewa sing kaya Jogteka kuwi kon lunga. Baes ben sauni-unine waton. Waton kayangan tentrem sauni-unimu, sauni-unimu Janaka Bagong. Janaka Bagong cengelmu. Hei, iki dewa kok dunake? Ya men wong Janaka kok dicampur Bagong. Ulun boya trimo Kakang. Iya. Arep ngenteni rawuhe sapa sing dadi srayane Bathara Guru to Le. Prabu, kados pundi Yai? Menapa to sababipun kula anyaketaken rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu? Mboten sanes anggen kula sampun mboten saged metang dhateng lampahipun Kiai Semar. Saat majanipun ingkang sampun setunggal candra mboten kepareng sowan. Koko Prabu, lajeng menapa ingkang kedadosan wonten ing Karang Kadempel? Kuwatir raos sing manah kula menawi Kakang Semar kagol kogelan penggalipun tumunten mboten purun sowan dhateng negari Ngamarta. Mila dinten sak mangke Koko Prabu, kula suwun kanthi sanget monggo mboten ketang ngamung sak kedheping paningal kula aturi tuwi dhateng kawontenanipun Kakang Semar. Mbok menawi wonten pamutah, mbok menawi wonten panyuwun saking Kiai Semar ingkang boten kawiyos sing pangandikan krana ajri kraning rayi Ngamarta Koko Prabu. Pukulun semban kula sewu lepat diagung pangaksami ngantos kula tilaring tata krami pukulun bekti kula kunjuk. Iya Kunto Dewa Luntombo pukulun bekti kula kunjuk. Kresna Luntombo guru kakekku basaku katuro orku doro Luntombo menapa to sababipun paduka pukulun kesesa katingal tedhak paduka wonten ing Madyapada
Pukulun menawi kaparang kawat daning angkatah tu munten kababarno menggah menopo towi gatosipun unto dewa orang nyono babar pisan lah kok dadi ulun digawe bingung kelawan kahanan ingkang dumadi liripun ngados pundi dene paduka paring dawuh ingkang mekaten ngger wayah ulun ulun keplayu saka kayiwangan Suralaya amarga pakartine kadangmu kita ya kuwi panengah Pandhawa si Arjuna ingkang ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara ana ing kayiwangan Suralaya nganti bisa dadi sarana keplayuning Manikmaya saka kayiwangan Suralaya ngger lha kok dadi saiki Janaka malah ndedhek ana ing negara Ngamarta iki lelakon kepiye kahanane putra Pukulun sembahan kula pukulun pengayoman kula Sang Hyang Jagat Girinata wonten pangandika paduka damel kagiyat raosing manah kula monggo klatriyan dangu dhateng Koko Prabu Darma Kusuma Iwah Koko Prabu Ndarawati sampun sawetawis wekdal kula mboten kesah saking kasatriyan Madukara nanging sabab menapa dene paduka paring dawuh bilih kula ingkang damel geger kayiwangan lajeng niat kula menapa gegayuhan kula menapa kula namung titah sewantah ingkang paribasanipun sampun ngantos ngelangkungi dhateng sasmitaning para sepuh ingkang sampun nyebataken cecak nguntal cagak cibul nggayuh wulan wuta ngitung lintang gegayuhan ingkang boten satraju sak bobot kalawan kegiatanipun ingkang wayah tartentu boten badhe kula tindakaken mukulun nanging kenging menapa paduka paring dawuh dene kula damel risak kahyangan lajeng ancas kula menapa gegayuhan kula menapa Arjuna ora ana jamak lumayan ngatasé ulun teka wani ujar lelamisan lawan jeneng kita lan para Pandhawa sayekti kabeh kababar dadi kasunyatan Kresna ulun mboya gawe-gawe ulun mboya gawe-gawe perkara iki nyata Arjuna ingkang gawe rusak ana ing telenging kayawangan Suralaya. Wah, ngakurat. Lah kok ora ngerti apa-apa adine didugang sak penake jengkel nang negara Ngamarta gawe perkara nang paran gawe perkara umuk ya tadi cah bagus kusik to Arjuna nonton maring ajeng larah-larahe piye kabejauna kabedhau dodho kula kapendheta manah kula kula mboten tumindak kados ngendikanipun Iwang Pikulun Jagat Girinata lah adimu wae omong kaya ngono kok kowe kok srengen karo adimu kowe dukani karo Janaka. Nek nganti Janaka cilik lara gedhe tekaning mati sing tuna kowe, mongko ngendikane Wang Pikul lan Pramesti Bathara Guru kuwi durung karo wanyata. Apa ana dewa kok goro? Werkudara. Iwang Jagat Girinata kuwi bola-bali lho. Tumindak kang ora prayoga. Wah, aja kesusu. Ayo ditiliki kayangan. Wah, janji ora ana Janaka, adik kula anang lak pecah ndase. Thank you.
nyamah karo jenenge Janaka, kowe ngorek-orek pasur yaning Arjuna. Ayo jandun karo aku. Yen pancen kowe menungso sing gawe ranging Wang Pikulun jati murti. Metu jaba kowe apa aku sing mati ning repat kepanasan. Iki ngopo Kakang Semar? Ana wong kok ndeleming dhewe iki. Arjuna, nonton dawuh mundur sik. Inggih. Werkudara? Iya. Meruh ta kowe? Iya. Ana pira Janaka? Loro. Tegese Janaka iki luput apa sak? Bener. Wah, Janaka dalu ngapura. Binjang Malik menika nganggo itung-itung. Bokong digajul sak kayange. Wah, berko kemerangsang. Ora iso ngampah mangkeling pikirku. Lha iki Kakang Semar kok ning kene? Eh. Nggih. Lah ngopo Kakang? Eh, nderekke Ndara Janaka Kakang Semar ojo edan. Aku Janaka. Aja ngawur Kakang. Aku Janaka. Bang Pilon Rada menika dos pundi? Eh, wis kono, petungen dhisik kena. Kita kuwi dewa lho, Yan. Dadi aja nganti kekilapan, aja nganti kekilapan. Apa to sababe nganti ana Janaka ning kene? Ha iki gancar-gancare ra kowe tak kandhani ya. Arjuna Werkudara, Kresna kowe aja nesu dhisik. Janaka iki pancen dudu Janaka sak tenane. Merga Janaka iki nyrametke karo Kakang Semar nalika gare karo Petruk sing arep dipateni karo Bathara Guru. Mongko dasare mung perkara sepele. Kakang Semar ora gelem nyembah, ora gelem tata krama karo Bathara Guru diluputake kogel kagelan atine Wang Pikulun Manikmaya. Merga ana titah sing ora gelem nyembah karo Pukulun Sang Hyang Jagadgiri Rata. Mekaten Pukulun iya. Tumuli Semar iki mau diracun dening Bathara Guru karo Gareng karo Petruk. Terus Janaka iki munggah ning kayangan ngamuk nyelametke Semar. Mula ya arepe dikaya ngapa? Janaka iki sing tak anggap Janaka tenan. Iya, betul. Ha wis ngono wae. Pukulun kula menika Janaka ingkang saestu. Ha buktine apa? Janaka iki kebak lelabuhan. Nek ora lebak lelabuhan dudu Janaka. Kuwi tumrapku kaya ngono kuwi. Oh lah lah dalah. Lah dadi kanan kaya kados mekaten menika mergi Wang Pikulun Manikmaya pakartinipun ngaten menika Pukulun. Ha iya wis. Nek ora ngono ndak ora rampung-rampung perkarane. Kresna wonten dawuh mara gage sawangan. Apa ulun ujar lamisan? Tegese ulun goro, ulun boya goro. Sawangan iki Arjuna malah lenggah ana ing Siloka Ndawaru binangun. Kresna Werkudara, Arjuna ingkang kisirnakno. Nyun mapunten ulun, kula sampun nyobi, kula kawon. Lho. Apa kita kalah? Kula kawon. Senjata cakra mboten tumama. Apa kita ora Keduga Malik Yaksa ingkang gedhe Kyai Kesawa. Sampun kula wong sakmangsul kula senggol beda ring Kyai Kesawa mboten saged ageng Pukulun. Lho. Apa merga wis tuwa kuwi? Sajake ngaten. Wong menika gumantung dhateng umur kok. Nyatanipun kula senggal senggol mboten ageng-ageng Pukulun. Ya ta Werkudara? Iya. Werkudara apa? Arjuna ingkang iki sirnakno. Wah, aku kalah. Kuku Pancanaka ora cerdas. Gada rujak pala ora temomo. Arjuna lunten bar paring dawuh. Apa kita ora nesu? Kita dikembari. Kudune kita iso mateni karo menungsa iki. Mapunten Pukulun, pusaka kula mboten temomo sedayanipun. Arjuna Anan wanun adawu. Wah, loro kabeh semaur. Kita aja ngleleng pacakmu gembelo sirahmu. Apa dume Pandhawa ora keduga mateni kelawan jeneng kita? Kita iso ngulun ngalahke kelawan jeneng ulun. Ya ngono apa piye? Ulun. Bukulun. Wah, lali. Lali. Terus alus. Mboten nginten babar pisan. Kula namung kepengin setunggal kemawon Pukulun. Pukulun minta maaf.
kalian Kakang Semar kalian Nolo Garing lan Petruk ingkang sampun paduka racun lan badhe dipun cemplungaken kawah. Menawi paduka Pukulun boten kepareng nyuwun pangapura dhateng Kakang Semar lan Garing Petruk, taunono windanana kula boten badhe mandhap saking Sela Kandawaru binangun. Lho, yen ngono kita wani karo panjenengan ulun, ket wau pun wani. Napa sampeyan lali? Kula aturi namaaken Guntur geni Guntur angin Pukulun. Cestri Sula kula boten aji. Monggo kula aturi namaaken Kresna kepiye? Lah semangga, monggo. Nek paduka Pukulun mboten nyuwun mangapunten dhateng Kakang Semar, kula kinten Janaka ingkang wonten mriku menika badhe ngampuk. Monggo nek ngampuk Janaka menika wah nyemelangi lho kejawi Digdaya. Janaka ing wonten mriku niku nek ngamuk nguyuh sanggon-gon. Ya Janaka ya, betul sekali. Mumpung kula lagi gebelet Pukulun, napa badhe wonten jamak limrahipun kayangan kok pesing. Aduh Cilaka iki kepiye? Iwon, nah sampeyan iku ya Kakang Narada malah mbilani dateng Janaka. Kula won matur to. Narada niku ora kepengku dening Bathara Guru. Nek Bathara Gurune tumindak elek, Narada arep melu sapa-sapa niku. Niku dados purbawasesan ing Bathara Narada. Sakniki sing tak anggap bener iku Janaka sing niki kok. Iso nyelametke Semar, nyelametke Nol Gaing, nyelametke Petra. Mula kula yo melu karo Janaka niki ora tak dianggap dadi pujangganing dewa ora apa-apa. Wonten Janaka niki sih gelem nampa paswitan kula kula wis tentrem. Ya Janaka ya. Iya. Pukulun Narada. Ngelih tenan aku. Janaka kok sambat ngelih. Wis mau ora mangan apa waduh, waduh Pukulun Narada golek kisi omeh. Ah. Kayangan kok ana si omeh barang iki. Piye perkarane aneh-aneh ra. Lajeng kula kedah kados pundi Pukulun? Nyuwun ampun ten dhateng Kakang Semar. Kakang Ismaya, piye? Kula nyuwun pangapunten Kakang. Wong njaluk ngapura kuwi gampang nek diucapke. Ning aku wis tau omong to. Apik-apike wong iki nek nglunggana keluputan ora bakal baleni lan nyuwun ngapura. Kuwi apik-apike menungsa. Hah? Dadi sakae keluputanmu marang aku menehi ngapura. Aku ora arep duwe rasa apa-apa karo kowe. Ning mbok njaluk sesuk aja tok baleni. Kowe iki dewaning para dewa. Kowe kuwi Manikmaya, kowe iki mustikaning dewa. Ditulak, ditirokke dening para titah sing urip ana ing jagat. Lah nek pakartimu kaya ngono kuwi, jagat arep dadi apa coba aku tak takon. Inggih. Inggih Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten tenan lahir batin. Nek nganti kowe isih duwe ana rasa mangkel karo Semar, piye? Mugi sak mangke kula nampi pidana saking Sang Hyang Asih Prana, inggih Sang Hyang Bathara Wenang Kakang. Manikmaya, gandeng kita nyebut lawan asma ulun. Mula tumuli ulun metu saka kancing gelunge Arjuna ingkang iki. Ulun mung kepengin nekseni apa kang dadi ucap kita. Dadi kita aja enak-enak kepengin dadi pasekseni ucap kita ora mung titah ing mapan ing Janaluka kaya ta Kresna Werkudara Semar lan sak piturute. Nanging ulun uga nekseni marang apa ingkang kita ucapake. Yen to ulun ingkang wis nekseni kita ora bakal sak kepenak kita pribadi nggone wis wani sumpah lawan Kakang Semar utawa Ismaya ya utawa Semar Badranaya. Nggone wis kita gendak sikarana ing jagat. Guru, wonten paring adhaw. Coba to saiki pitungan.
Semar ku wis gelem dadi titah, wis gelem dadi pamomong. Uripe sarwa rekoso, uripe sarwa prasojo. Dadi wong mlarat, dadi kawula. Kita dadi dewaning para dewa. Apa kita kepengin ngrasake urip kaya Semar? Ya ngono apa piye? Yen upama tenan kaya mengkono, ulun walik. Semar ingkang dadi dewaning para dewa, kita ingin dadi pamomong. Ya ngono apa piye, Guru? Aduh, ulun mboten. Mboten pukulun kula sampun ngakeni kalepatan. Kula sampun tobat pukulun. Ayo kundur. Lan kita ndak jaluk tetepo. Ngesti marang kautaman ulun kundur makayangan. Ulun ulatake saka ngundaran diri bawono. Janji ana ing kene kita isih gendak sikara karo Semar lan para Pandhawa ulun ingkang mboyan nrimakake sembah kula ingkang dherekaken jengkar paduka pukulun. Kang Narada, menapa iki? Kula sampun nandhang kalau nandhadha ing kalepatan. Kakang lajeng Janaka menika sinten? Janaka? Janaka? Ora edan lan kok. Kelakone kok werna-werna to ya. Kabeh do omongan kok sak malah turu saiki. Janaka wonten drabu kula. Ora ta ya swarane arnali. Ayo bali kaya wingi-wingi. Iwang Mawi Bathara Guru wis ngapura karo bapakmu lan nyuwun ngapura karo bapakmu. Inggih. Bapak kula Rama Prabu Pandhu Pramuka. Syukur kowe menake Pandhu Pramuka diatungi jotos karo Werkudara. Sak penake dhewe. Inggih. Ayo salin, salin. Mengko pramertangga jiwa jambutipun Nirmala toko mudun ana ing jagat dadi sarana pambanguning desamu. Nun inggih ngestaken jawab. Halo. Bagong nggih. Ora ta ya kayangan kok digawe geger karo Bagong. Lah rak tenan to wis ketok saiki. Wah, caedan. Bagong. Nun. Lah mun jile sandangan Janaka niki. Oh sing dandani togok Endara. Masa niki kula wis wujud kaya ngaten. Weh, sinuwun Ndara warti barang niki. Iya, Bagong. Wah. Kok tekan kayangan? Lah iya. Nusul kowe, aku kan tresno karo kowe. Dadi Janaka sak karepe dhewe. Nggih, rencana ajeng nang Madukara ya. Arep ngopo? Ketemu Sembadra. Wis rasa nesu, rasa nesu. Kok di Bedoro Bagong ngene kok nesu ora. Mer. Hmm. Sing urip kowe, Mer. Ora ana aku modar kowe. Oh, matur nuwun aku. Ya iya ya, matur nuwun, matur nuwun. Eh, caedan. Matur nuwun. Aseme. Oh, bar go sisi salaman. Siku pak umbel ta. Duren nek ora ngono ndak tuman wae. Pungkur Bagong. Belem bertangga jiwa jambu Dipanirmala. Kulun paringake kelawan jeneng kita. Tersuwun nggih pokulon. Iya, Bagong. Jarene arep ngekai 15 kilo. Wis. Kuwi wae nek ming dienggo tumbal sithik wae Bagong. Nun nggih matur sembah nuwun. Iya. Wis gek mudhun ana ing jagat Kakang Semar, anak-anak Kakang Semar dikanthi wonten ing jagat. Iya. Bareng nggih? Iya, Bagong. Tenggen kula. Oh, ngapa? Lutisan. Loh. Belum bertanggung jiwa jambu tiba nero lalati sambel lut wah jos Bagong non jari dinggo tumbal rak wau. Kita enak ini mateng nih
Gue nak jaluk perlu mana aku sekarang? Jaluk ke? Muar gue tumbal lo Ardilotes. Nolo kareng dalem gimbolopo pelem. Kok kita yang gawa opet dhewe kok? Gak apa-apa toh bapak yang melu duwe kok? Ya wis ora apa-apa. Sik. Petruk nun gimbolopo jambu. Kakang Rodo kok sami gobek piyambak-piyambak. Panci kula tebaske. Oh. Kakang Rodo sembrono, pukulan-pukulan nyuwun pamit Kresna ing ati-ati. Guru agek aku njaluk pamit, Perkudara sing ati-ati, pukulan kula nyuwun pamit Arjuna aja kaya bocah cilik yo. Moga-moga desaku ayam-ayam tentrem ya Pak. Iya, iya, Bagong.